emosi ambek. Lah kene sampean nembang lho apa-apa ambekane sampean ditonton dhisik lho ngono lagi genah gak to. Nggih, lah ngono lho. Nembang oh Cahyu. Hah? Untumu lempitan dhuwur, lepasan karpet ngono. Ngono, ayo. Yeah. Tembangin apa mas? Mbak, kembang rawe, baik. Kembang rawe. Bibitan. Yeah. Okay. Langsung, langsung, baik. Langsung, ya. Mangga, ya. Susu rasane enak tenan susu rada rasane ra karuan senggane aku doyan
Matur suwun Mbak Tatin. Yo, Mas Klitik, Mas Kutu. Yo. Pak panggih mangke patet songo nggih, Pak. Nggih, mangke-mangke patet songo. Wis tak ambekan nggih. Nggih. Arep tak sangoni rokok gayane ora gelem niku. Kowe ora kemaki to. Pokoke tok timbang tuku. Nuwun sewu, kula menawi saking menika Bapak Santoso. Nggih. Wis kena panitia sampun jangkep. Nuwun sewu. Anu kalih mawon, Mas. Loh, kok paham. Loh, kok. Iya. Oke menah. Mboten kula kathah nggih kula nggih. Saestu. Estu mboten. Ae lahir batin. Tawon wonten dhumipun lakon wonten dhumipun. Nggih, monggo Mas. Iya. Tang samar mamareng sukma. Sinukmaya winaya ing asepi sumimpen teleng ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layap ing aluyup pindha pesating sumbena sumusuping rasa jati ong ong tan kawuso manjing mboten gumpit sangar sarup nenu gandha kecampur nalika semanten Raden Harya Sentyaka saben-abenan kelawan Sang Nata Prabu Wirambana Dewa. Tuti lamun gak tututan lamun mangsa prawirotik toyo prawirotik toyo oong oong purunanggono makawiyo kelari rowang wang oong wah. Ayo, endi sing jeneng Prabu Baladewa? Wani nantang karo Prabu Wirambana Dewa. Malah ilang tata kramane, ilang unggah-ungguhe. Ing ngatasen ing Datulaya, wani mulasara kelawan Prabu Wirambana Dewa. Sapa iki? Takon harwaku Senopati Ndarawati Raden Setyaki. Raden Setyaki. Wresniwira. Wresniwira singa mulang jaya, singa mulang jaya. Endi Prabu Baladewa? Ora sah dadak ngrasani Kanjeng Prabu Mandura. Ayo Setyaki wae ayrana. Lho. Wani ora sing tawedeni apamu lena pangendhamu tebak dadamune margane batimu. Sing lena prating lalis Prabu Wirambana Dewa. Yeah.
hok wonten timbalan. Wis lakon dadi perang antaraning panjenenganing sun karo prajurit negara Ndorowati. Nuwun sewu, sampeyan mangsaipun sinten? Ngakune Senopati Ndorowati, arane Raden Setyaki. Nek daratur kula ampun mang bajutke. Ampun mang teruske mergo Nuwun sewu, Raden Setyaki niku arep dedeg piadeke ora padha karo sampeyan ning digdayane kliwat ukur. Niku satriya pengpengan. Kula nek matur niku napa antene mboten ajeng kula gawe-gawe. Kula ngetutke ratu kaya sampeyan niku sepriki niku pun wonten pirang-pirang nalindro, pendak-pendak perang karo Setyaki mesti mati. Pendak-pendak perang karo Setyaki mulih dadi aran. Mula sampun ngantos sampeyan niku dadi genepe ratu sing kula dherekke sirna muluk mungsuh Raden Setyaki. Kula dherekke kundur mawon. Yen aku bali napa duganing Prabu Godayitma. Mergo ora iso mboyong ora Sembadra. Mula tinimbangane aku mati kodhok ana ing negara Tawang Gandungan. Luwung mati ana ing negara Ndorowati ikhlaske nyawaku. Piye lung? Wis nengke wae kok. Wis ora kena iso dikandani ya wis arep ngapa meneh wong awak dhewe iki batur pangembating catur. Nek iso ya diomongi dene ora ya wis. Are diomongi kaya ngapa nek pancen wis nggugu karepe dhewe ya wis ora bakal iso kendho kekarepane. Terus sampeyan ajeng tumindak nopo? Setyaki nadyan atos awake. Setyaki nadyan digdaya. Ning aku duwe pusaka kok. Pusakane Siung Pengapit. Siung Pengapit, Siung Pengapit. Setyaki tak cokot ora nglimpang dadi kondo aja dundang Prabu Wirabana Dewa sing atos-atos sinuwun sing prayitna ngati-ati yo. Saiki kowe areng ngalem nggo napa? Kowe areng ngalem nggo napa? Pendak-pendak kowe tuk mungsuh, kowe mbombong mungsuh ngendak ruang. Ora tau kowe mbombong karo ratu gustimu dhewe. Saiki sawangen, ngaku sencaki ampuh. Ngaku awake atos ning tak cokot gletak kuwi tekaning pati kuwi deloken kuwi. Iso. Ngono iki kok jongkong-jongkongke ora. Nyatane saiki ndi? Ayo. Kowe ngandhake Setyaki ora kisa tekaning pati. Kena lara luputing pati. Saiki deloken gage. Kuwi sawangen tak cokot pisan nggon kuping Sencaki gletak tekaning pati. Kuwi sawangen, kuwi. Wala. Ana ratu wong tuwa lho, kula niku wong tuwa. Arep kula niku batur karo sampeyan niku tuwa kula. Mula ora sok nyekeli nggon sirah. Lung, he? Reneo. Ngapa? Sentyaki mati. Setyaki mati iki lakone apa? Lho nyatane tekaning pati kok. Kuwi ora mati ning ngaso. Kok iso? Ngaso. Nata ambegan, nata pikir, nata tenaga. Ratu Gusti iki bakal tak kapane. Terus kowe bakal tak kapake kuwi karo Setyaki wis ditung. Mula wong tanah Jawa iki nek ngaso ora ketara kaya ngono kuwi. Wis to. Percaya karo aku. Apa iya? Domongi kok maido senengane. Bilung, dalem. Tak cokot mati. Alah, Setyaki kok ming sak cokotan. Niku ora mati ning nusun pikir. Nyatane tak cokot mati.
nyatane tak cokot mati. Niku mboten mati, ning ngaso mati. Urip mati, urip mati, urip. Totoan lho. Karo Ratu Gustine nantang totoan. Lho wani ora. Lho wani wae manut nderek. Nek mati manut, pecah sirahmu nderek. Nek urip manut, tak gajul. Lho. Gajul ya gajul. Dadi. Pokoke waton kendel wae. Setyaki kok yahene mati ki lakone apa? Nyatane nglithak. Ora usah cerewet kuwi arep melu apa piye? Melu apa? Melu totohan. Lho, malah nantang aku. Nek mati manut. Nek mati tak plotot wetengmu. Oke, dadi. Nek urip manut. Tak betot? Iya. Dadi wis. Ming karo tumbuk bejane mbiluk. Nek Setyaki mati pecah sirahku njebluk wetengku. Ning nek Setyaki urip nggajul juragan betot kang togok. Eh ya ming kari wong ki neter ketrimane ngurip. Oh alah Den, Ndara Setyaki satria pengpengan kok ming sak cokotan. Ah nek cara aku isin. Nek cara aku isin Senopati Ndarawati. Singa singaning negara Ndarawati kok ming mati sak cokotan iki nek cara aku pirang. Ngopo lung? Ngapa-ngapa piye? Nembus patang nomeran. Patang nomeran dengkul mlocok ngopo lung? Noleh ya, noleh ya. Ngopo gob? Mang noleh, mang noleh. Loh, Setyaki iso urip ana Dewa Welas. Ora minggat kene marganing patimu Singalina Prapti Laris. Mas, mas, ngopo? Ngelunasi. Loh. Oh, gajul tenan. Gajul tenan utange. Kene gok. Ojo. Aku mung ngapus-apus. Wong tua kok cangkeme mencle-mencle. Kene. Ojo lung, kene to sak betotan. Ming mak celuk ngono tok wis. Loro. Loro apa? Kene to. Hmm, kowe. Lho kok nang kene. Sisan bae. Setyaki nggugu karepe dhewe isih ana Dewa Welas. Oh babamu. Ayo ketapno Purwadya bolomu. Aja mung ijin ketanggungan. Yen ijin kowe bakal tekaning pati. Wah, kene marganing patimu. Banggau ta ayone Prabu Wirampura Dewa. Dewa Narpati tuwinares swara Kresna kalangkung kalangkung tresnanira marang diabanon sinawi om Setyaki wonten nimbalan. Kowe mau matur karo panjenenganing pun Kakang. Yen to munduring Wirambana Dewa tak pasrahke marang Siadi. Siadi wis sago. Bledhug mangampak-ampak lebur kasaputih kang ketok kerai banteng karo macan. Ning jebul tinemune wis dadi peperangan antaraning Siadi karo Wirambana Dewa. Kasinggihan mekaten. Oh mundur. Ih, Koko Prabu.
sampun ngantos paring duka dhateng ngrayi. Sebabe nyuwun pamapunten. Sareng kula abenajeng kalem Prabu Wirambala Dewa. Piyambakipun gunakaken daya kasantikan. Lho, daya kasantikan guna kaprawiran piye? Nyokot jangganipun ingkang rayipun Setyaki. Badan kula kraos panas sepisan kaping kalih kula mboten ngraosaken nanging ganep kaping tiga. Kados ndrodhok awakipun ingkang rayipun Setyaki. Satemah kula dipun getak kendang kapracun dan kontal kaprabal. Dasaripun ingkang dipun adbrajeng-ajeng dening Prabu Wirambala Dewa sanes ingkang rayi Setyaki. Sing diarep Prabu Wirambala Dewa sapa? Paduka Kanjeng Prabu ing sampun wantun dak siya kalepun Wirambala Dewa. Manguwuh-wuh wonten ing paprangan pundi Baladewa? Endi Baladewa ngaten aturipun Wirambala Dewa? Iblis lanat. Panus maring jajaran sukertaning bawana nanteng karo Nata Mandura Prabu Baladewa jelek nyawang kelaring jagate sembeng rembulan balan. Hei, Wirambala Dewa yo. Nanteng karo Nata Mandura balan. Ora tatanan. Wis jelek nyawang garing Jakarta sampe rembulan. Nyidam terbelo kowe nanteng karo Baladewa. Apa niki sing tak karepke? Kowe sing wani gendak sikara karo Wirambala Dewa. Apa Nalindra ora ngerti tata krama? Apa Nalindra ora ngerti unggah-ungguh? Ing ngatasé aku dayoh didugang nganti kontal saka pendopo negara Indrawati. Kowe wong kang ora ngerti tata krama. Wong perang ora nganggo tata krama. Wong perang kirane wani karo ora wani. Nek pancen kowe wani ayo ngalah dadamu. Yen pancen kowe ora wani minggat terus karo Guru Durawati, ora sang ame-ame Wara Sembadra. Aku bakal njaluk Wara Sembadra. Tegese kowe wani karo Baladewa. Sing tak wedeni apamu? Ah, ora minggat dublak tukak. Aku boko wae. Wah! Ayo! Mano Sastra Jendramu, wateng naji Jaka Jaya. Sautu karep tekeni buri ayo. Kurang gaman Bendatya, kurang bolong bene, ampian kowe wong Jawa rebut temenan mati, ora lakon mati Tribulut piajat. Aku mati aku mungsu Baladewa ora entuk papan kok. Mati aku. Sabar, sabar. Sabar sareh. Mboten sah bengok-bengok ndak malah konangan wong Durawati. Wah edan. Edan. Wah ratu galake ora umum. Aku ra dinehi nggon. Ngantem pisan pindho malah diunek-unekke didugangi raiku dijotosi raiku. Mati aku, Gong. Aku slametno, Gong. Niki pun kula slametke. Tenang, tenang. Sareh. Iki nanti? Niki teng jugangan. Loh. Ratu adi kok dekem neng jugangan pun tuh. Waton selamat. Waton selamat. Nek mboten kula selamat ke. Sampean remuk mungsuh Baladewa. Aduh, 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 aduh. Aduh, mati aku. Wah, wong kok kaya ngono. Perang kok muring-muring sak penake dhewe. Mongko sikile ndugangi tangane ngantemi cangkeme ngunek-unek iki kaya ngene piye? Nggih niku watake Baladewa ngoten niku. Oh, edan. Edan. Ampun seru-seru, ampun seru-seru. Nek nganti konangan wong Durawati remuk. Niki kula karo sampean jegur teng jugangan. Halo, Adang. Sareh, sareh. Halo. Bilung piye, bilung? Duka ora ngurusi bilung sing babaku kula nyelametke sampean. Halo Adinan. Do nendi ya? Udan-udan kok do kelitian. Mbok yo ngeyob, Gak. Lah kae bilung. Kae bilung kae. Wene ana tandha men melu rene. Nggih.
ora weruh wong kula karo sampeyan teng kedukan lemah kaya ngoten. Do nang kene. Lamit-lamit. Piye lho? Wah, rame tenan. Ratu Gustimu ngamuk sencake dicokot. Udawa dicokot, lha dalah konangan Baladewa. Dunek-unekke kowe jleng nyawang gelaring jagat. Brul brul brul. Wah, seneng banget aku ndelok. Ratu Gustine kalah kok malah seneng. Ya ben kandhani ngeyel kok mbok mudar mbok men. Sare aja seru-seru ndak malah konangan wong Ndarawati. Setyaki, wonten timbalan. Ratu mau tak ajari lang tak kedhepe iki. Sajake ndelik. Lho iki. Goleki ngestakaken dawuh. Udawa, wonten timbalan. Goleki ngestakaken dawuh. Ora nyoro lho, anteng lho. Konangan kok sopo? Setyaki. Setyaki. Heeh. Kaya ilang ora tak kedhepake ya. Ora katon menungsane. Sopo lho? Udawa. Setyaki meneh saya deres. Heeh. Udawa saya deres. Heeh. Lah iya. Ketemu lah Setyaki. Boten. Edan marus maning jajalan. Lah kok dadi ilang? Kula piyambak mboten mangertos. Nah, kaco iki gak kaco. Kok ora keslomot? Wis ngerti kok aku kok. Udawa kok udan-udan kok udut. Aneh-aneh ora. Ora ketemu nalar to aku ya ya wis mlebes ket mau to. Ha iya. Rumangsaku kok werna-werna wae. Lah terus piye iki? Melayu wae kok. Melayu wae. Kresna rung liwat ki. Ya iso ben ora liwat ya ben Kresna ora sadi kon liwat. Kaya ngene kanane kok dadak akon Kresna liwat barang. Monggo Gusti. Liwat ndi kok mlebet ngalas ke mawon ngajar. Sinayeng manggelung mintonaken mintonaken dewi kramaniro kang kumitraning asto ngong kang kumitraning asto aneng asto Yai Prabu, kok Prabu wonten timbalan? Piye? Apa adikku lara ireng Bratajaya iki? Sarujuk yen to kakanthi marang Astana Gadamadana. Kula sampun ndangu kanipun para Sembadra. Malah piyambakipun ugi nayogyani menawi dados panganggenipun Paduka Kanjeng Koko Prabu. Halah dalah.
yen pancen kaya mengkono mbok menawa wis gambuh mbok menawa wis pancen pinesti antaraning turasing Mandura pun ngagang Yai Prabu apa dene Ula Sembodra dina samengko mapan ing Astana Gadamadana Kakang Prabu yen pancen kaya mengkono dawuh Kakang Prabu Mandura aku mung kari manut aku mung tansah ndederek marang ngersaning Kakang Prabu Mandura Sembodra wonten timbalanmu apa ana jroning Astana Gadamadana samengko si Adi kelawan pun Kakang apa dene Yai Prabu Kresna nglakoni tapa brata nglakoni prihatin iya Kakang Prabu supaya entuk kanugrahaning dewa ingkang winastan Wahyu Purba Sejati mbuh sapa ingkang nampa bejo entuk Wahyu Ratu kuwi mengko bakale bakal nurunake wijining ratu ning nusa Jawa syukur bage sira yayi lara ireng ing kedunungan wujuding babone Nalindra kang mangkono putra putramu besok ingkang bakal kuat ngelintir sejarahing Nalindra ning nusa Jawa. Yen to pancen kaya mengkono ayo enggal digelak lakune prapta ning Astana Gadamadana. Kok Prabu, lara satripun Wara Sembodra benjang entosi menapa mangke menapa ingkang dipun entosi. Dinten sak mangke monggo dipun gelak supados prapta ning Astana Gadamadana Kresna. Ayo bareng lawan pun Kakang. Monggo, ayo Sembodra. Ayo Kakang, aku mung kari nderek kersaning Kakang sak karepe. Sesumbar lindo bumi kunjing kumalu dukundur ketuk omong lumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara omong jagat pasan ngubodoro Wirambono Dewa I kasinggihan mekaten sinuwun sesembahan kula Prabu Godayutma mboten nyana milih paduka malah sampun caket kaliyan negaring Ndorowati ya pancen bener wis ora iso ngampah marang kekarepan ingkang drebala jroning ati kumudu aku weruh kalawan citraning titising Widawati ingkang mampan ana ing angganing lara ireng ya Bratajaya ya Wara Sembodra piye kabarmu kudu tak utus ngaturake nawala marang Sri Prabu Ndorowati. Lara ireng adine wadon bakal winengku garwa nalindring tawang gantungan Prabu Godayutma. Mugi dadosna ing kawuningan sinuwun. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi tadah wadono. Nyuwun pangapunten lan kula nyuwun gesang.
Kulo sampun ngaturaken awala kunjung sanipun sinuhun Prabu Ndrawati lan awala paduka sampun sinurasa dening Nalindring Dwaraka. Nalika semanten dupi wuninga bilih isining nawala mboten sanes kejawi namung anggen paduka badhe mengku garwa pun diahayu lara ireng nggih pun para sembodra. Katingal murina penggalipun sinuhun Prabu Ndrawati ingkang mboten trima kadhangipun sepuh Nalindring Mandura Prabu Baladewa. Ingkang abdi sampun budidaya nglampahi perang wonten negari Ndrawati abenajeng kalian senopati. Ingkang sekawit ingkang abdipun Wirambana Dewa saged mimpang utawi saged tunggul. Nanging saring ingkang majeng nata Mandura Prabu Baladewa. Diwaji sewu-sewu kalapatanipun ingkang abdipun Wirambana Dewa kula tadah wadana lan nyuwun gesang. Ingkang abdipun Wirambana Dewa inggih mboten saged ngungkuli kridhanipun Prabu Baladewa. Samangke kula mundur saking pabaratan ingkang wigatos munjuk atur ngersanipun paduka Gusti kula inggih sinuhun Prabu Godayatma. Bilih mraping kula tindakaken cabaring damel Pak Iblis anak karepe dhewe. Sumbut karo nggonmu duwe kesaguhan marang Nalindring tawang gantungan Prabu Godayatma. Nggonmu ndak dawis kaya ngaturake nawala ingkang sekawit aturmu sajae kaya sembada ngaturake woro sembadra. Nanging jebul mung kakean gunem tanpa guna nyerweteh kaya bethe sampun bapa pategalan ndrewili kaya grojogan omonganmu ning ora ana nyatane. Wong Ndrawati aja padha lo kelangan putri Mandura bar. Ning pasewakan
Kang Ginarawang Sit Pinto Kumbang sembah niring ulun kapurpo risang murbeng ra sahanane engkang om iwa nang sihing tase mawe buka sawegung sa ring delan han ing yewan kanang mamut sweng ori jeng nayake ngrat Om
Sunomo Sidam sekaring Bawono Langgeng Kakang Narado Kakang Resi Kaniko Putro awer kencang laru doyong mak pong buk bolong kali jadi sapa sing gawe punapi di sowanipun sukmo sekawan ing ngriki lenggan sak mangke kula timbali wonten ing Bali Marti Kundo Manik ah dalah menika mboten paling kados wayah paduka pun rekyan Warasinta nalindring Pancawati Prabu Rama Wijaya miwah satra inggiri kastuba pun lesmana namung datosaken gumun raos ing manah kula dene wonten jalma alus ing mapan wonten sakwingipun lesmana menika sinten di menika wujud kasutapanipun lesmana anggenipun sampun alampah wadat mboten sesenggolan kalian wanita selamenipun gesang temah babar wujud jalma alus ingkang winastan Lesmana Sadu kakang alah dalah Lesmana Sadu kasinggihan mekaten saha sukma sekawan ingkang dadosan saking Sinta Rama Lesmana miwah Lesmana Sadu dinten sak mangke badhe manjalma wujud kanugrahan ingkang winastan purba sejati. Ha inggih, inggih. Purba sejati menika pinirang dados sekawan werni. Winastan cahyaning rat, wimbaning rat, reksakaning rat lan juwananing rat. Cahyaning rat kasalira dening sinten? Cahyaning rat kasalira dening pun Lesmana. Inggih, satra inggiri kastuba duk nalika semanten. Kenging menapa sanes Prabu Rama Wijaya? Krana kula nuwun sewu. Nadyan ingkang dados nalindra duk nalika semanten Prabu Rama Wijaya nanging kasutapanipun kawon kalian Lesmana setya bektinipun kalian kadang redha satemah Raden Lesmana duk nalika semanten alampah wadat mboten sesenggolan kalian wanita menika krana anggenipun tansah setya bekti kalawan kadangipun redha inggih menika pun nalindring Pancawati Prabu Rama Wijaya inggih mila sampun katetepaken bilih ingkang anyalira wahyuning ratu menika namung Lesmana wondene nalindring Pancawati pun Rama Wijaya namung anyalira wahyuning patih inggih menika reksakaning rat wondene wimbaning rat sampun boten kliya malih kasalira dening rekyan Warasinta wondene yuwananing rat utawi wahyu wadat kasalira dening Lesmana Sadu inggih menika ingkang pengker piyambak menika kakang alah dalah inggih inggih kabijaksanan paduka Adiprawisi Bathara Guru tumuli katimbalana ingkang wayah ingkang sampun ngabiyantur ngersa paduka Adipramesti Manikmaya kakang Rodo laturi lenggah ingkang langkung mrayogi inggih ngestaken dawuh Sinta sembah bekti kula kunjuk ngersa paduka Ewangadi Pukulun iya iya Rekyan Warasinta ulun tompa karya Bombong Tiasulun Rama Wijaya Pukulun wonten timbalan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya ya Rama ulun tompa Lesmana Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Lesmana ulun tompa Lesmana Sadu inggih Pukulun wonten timbalan ing ngadhawu namung dinten sak sampunipun keparang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Sinta Rama Lesmana lan Lesmana Sadu sira kabeh wis padha wanuh jeneng kita wis ulun dawuhi analira wujuding kanugrahan ngerti yo kejaba sira kuwi bakal manjing angganing titah ingkang wujud kanugrahan kang aran wahyu purba sejati ingkang pinerang dadi patang werna ya kuwi cahyaning rat reksakaning rat wimbaning rat lan juwanang rat nanging luwih gedhe dharma ingkang durung rampung nggon kita mapan ana ing Janaluka kudu nerusake kewajiban manglurah satrumurka sarana kita manjing angganing titah ingkang wis pinesti mapan ana ing astana Gada Madana mula nggir ora usah kita nyuwun priksa kelawan panjenengan ulun apa to sababe dene jeneng kita ulun dapuk minangka kanugrahan kang aran wahyu purba sejati sayektine Rama lan Lesmana apa dene Rekyan Sinta lan Lesmana Sadu apa ingkang kita lakoni ning jagat duk nalika semana sayekti dina iki durung paripurna mula kita kudu tumimbal lair momong angganing titah ingkang kewajibane tanpa beda kaya kita duk nalika semana mangrurah satrumurka hambrasta angkara murka ingkang gumelar ning jagat mula kang sangka kuwi nggih wis ulun tetepake
Gun kita bakal manjal mangganing titah sayekti mbuya ana liya kejaba mung ana mapan astana Gada Madana. Ya titah ingkang wis piniji bakal pikantuk kanugrahan samengko padha bakal mapan ning astana Gada Madana. Ya mung pertitis gun kita matrapake kalawan kasuwargan kita sabab yen to nganti kleru gun kita matrapake kasuwargan sayekti bakal ngubar jagat saisine. Nanging yen to trep lan jumbo kelawan kewajiban nggon kita ayayone ing Madyapada satemah bener sarta pener nggon kita matrapake kasuwargan kita sayekti ing kono bakal dadi sarana nggon kita nerusake kewajiban hambrasto angkara murka ing gumraroning jagat iki sinto rama lesmana lan lesmana sadungir ing tansah marpamoring sukma sinukmaya winaya ing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup prasto ada paduka Hyang Adi Pukulun kelilan ana ingkang abdi madal pasilan nindakaken dhateng kewajiban semanten ugi Pukulun kula nyuwun tambeng pangestu. Kula iki nyuwun pamit Pukulun mandhap wonten ing astana Gada Madana. Pukulun menapa ing dados dhawuh paduka ingkang abdi punasmana sadutan sak ngestu padha surtiti ngati-ati duga-duga digawa. Ulun sangoni puja mantra rahayu niskala sak laku jantra kita satemah kita bisa manjing kelawan kasuwargan kita wahyu purba sejati. Doyong pak pak pong bu bolong kali cede sapa sing gawe dados pakaryanipun Rama Wijaya sak keluarga menika dereng purna tadi Kakang Rodo kewajibaning satriya ingkang ngambrasto angkara murka menika mboten badhe purna krana jagat menika wontenipun namung kalih perkawis apadang peteng bungah susah bejo ciloko ala lan becik mila menawi becik menika kala wau tumunten boten dipun andhapaken wonten ing jagat sayekti donya menika badhe kaprawasa watak ala. Inggih Rama sampun brasta dasamuka sawadya balanipun ewadene dereng purna kewajibanipun nadyan kedah tumimbal dados wujuding kanugrahan manjing angganipun titah nanging nyatanipun menika dados pakaryanipun nadyan boten sarana wadak lumampahing Prabu Rama Wijaya menika sanyata sak mangke pancen puspinesti kedah ngrampungi pakaryan mekaten Kakang menika mangke badhe wola-wali badhe mekaten lampahing ingkang dumunung wonten ing jagat Kakang Rata. Inggih monggo dipun awat-awati lampahing purba sejati sewawi di kula dherekaken. Thank you.
merana sumebang wangaruna atine tranim uga rapuh sataning kokila ring kanikara saketar ong kini dungan ingkong ong mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng datusaken kagiat rausing manah kulo menika mboten pangling kados anak Prabu Indrawati ngepareng rawuh wonten ing Astana Gadamaduna. Nuning nggih. Kula nuwun sewu Bapak Penemban. Ndadosaken kejut raos sing manahipun Bapak Penemban kapi jembawan. Ingkang putra Indrawati ngepareng sowan ngabiyantara, kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ihi, kula tampi dawuh sami-sami. Bapak kapi jembawan. Ingkang putra Mandura ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ihi, tiyang agung kula tampi dawah sami-sami. Janur gunung kadingaren teka rawuh wonten ing Astana Gadamaduna. Nuwun sewu Bapak Penemban. Sowan kula mboten taliwara ing saderengipun. Tumunten daya-daya kula sowan wonten ing Astana Gadamaduna. Estunipun namung netepi dhateng dawuhing dewa ingkang sampun kula tampi. Magepokan kan kawontenan Astana Gadamaduna ingkang sakmangke badhe dados papan tumedhak ing kanugrahan ingkang nastan Wahyu Purba Sejati. Milenging saking menika, tumunten kula kalian Kakang Prabu Mandura sumangsane sanipun Bapa Kapi Jembawan ingkang wigatos nyuwun dipanilah paduka Bapa Penemban Kapi Jembawan keparenga suka liraning penggalih. Sakmangke keparenga ingkang putra manjing teleng Astana Gadamaduna. Krana anggen kula kepengin sanget neter dhateng ketrimaning gesangipun ingkang putra Indrawati saged ing sakmangke kula pikantuk kanugrahan peranganipun Wahyu Purba Sejati menika Bapa Penemban Kapi Jembawan. Miat langening kalangguan aglar pandhan moncar tinon lir kekunang suremsara tetan padhang kasoran bajaring purnaming gekono dasari mangsa katiga ing anak Prabu Ndarawati gandheng Astana Gadamaduna menika papan pesaranipun darah Mandura ingkang sumare menika nalindra-nalindra ingkang lenggah wonten negari Mandura mila menawi jengandika badhe tuwi dhateng pasaranipun para pepundhen menika Purbawasa wonten asta paduka anak Prabu Ndarawati Bapa Jembawan wonten dawuh sinuwun namung kula suwun kanthi sanget sakmangke Bapa Jembawan wonten suka lelaning penggalih sakmangke ngemut-emut dhateng aturipun ingkang putra ing Mandura. Kepareng anak Prabu Baladewa badhe paring dawuh menapa. Kula suwun kanthi sanget menawi sakmangke wonten wujuding satriya Nalindra menapa dene Brahmana ingkang badhe mlebet wonten ing Astana Gadamaduna. Menawi menika mboten wonten sambung rapeting darah kalian turas Mandura. Kula suwun sampun ngantos dipun paringi palilah. Sabab sak mangke namung badhe ngeridu anggen kula kan kadang Yai Prabu Kresnanggayuh wujuding Wahyu Purba Sejati. Menapa sampun dados dawuhipun Siwon Mandura badhe kula estokaken. Monggo kula aturi tumunten manjing wonten teleng Astana Gadamaduna sinuwun kekalihipun. Thank you.
kanjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung mboten pangling kados Kiai Semar. Iya Jembawan, aku sing sowan Ki Lurah Petro. Jembawan Ki Lurah Bagong. Munyok tuwa us gong kuwi karo kabeh Jembawan kae iki pendhita e nek ra munyok ayo nek munyok tuwa ya aja nesu. Wonten menapa Kiai Semar dene sowan utawi rawuh wonten ing Astana Gadamadana? Nglarapake karo bendaraku Ndara Permadi. Gone kepengin nyuwun panilah kelawan kowe bakal mlebu ning Astana Gadamadana. Jembawan, kula nyuwun mangapunten Kiai Semar. Sepinten kalepatanipun ingkang abdipun Jembawan tadah wadana? Piye? Menika kala wau rawuhipun anak Prabu Indrawati miwah anak Prabu Mandura. Sumawana ingkang rayi inggih menika pun Gusti Ayu Bratajaya inggih lara ireng. Paring dawuh kaliyan abdipun Jembawan bilih sak mangke badhe anggayuh kanugrahaning dewa mapan ning Astana Gadamadana. Monggo wanter ngendikanipun sinuwun Prabu Mandura bilih sinten kemawon ingkang badhe mlebet wonten ing Astana Gadamadana. Menawi boten wonten sambung darah kaliyan Turas Mandura boten kenging mapan wonten ing Astana Gadamadana. Lah terus daraku iki Ndara Permadi iki apa ora mbok keparengake mlebu ning Astana Gadamadana? Kula sampun matur menawi mboten wonten sambung darah kalian tiang Mandura mboten dipun keparengaken. Jembawan kowe iki kethek tuwek ora ngerti. Kowe iki pendhita ning ora tau ngerti silsilah. Coba saiki petungen. Ndara Permadi kuwi putrane sapa? Raden Permadi menika atmajanipun sinuwun Prabu Pandhu Dewayana. Kuwi rak sudarmane utawa bapakne. Lah ibune menika atmajanipun Dewi Kunti. Nyuk. Ibune Ndara Permadi Dewi Kunti kuwi saka ngendi? Hah? Saka ngendi? Cecake untune wae, Pak. Aja kok kowe iki radonge kok senengane melarang-larang sampe nake dhewe. Kuwi rayine sinuwun Basudewa. Sinuwun Basudewa kuwi wong tuane ndaraku Ndara Kresna, Ndara Baladewa karo Ndara Lara Ireng. Iki eneng Turas Mandura, iki eneng Getih Mandura. Kok kowe iso muni nek Ndara Permadi ora Getih Mandura? Nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten bubuti wulumu modar. Inggih, nyuwun pamaha wis den. Mlebu wonten Astana kula sing tanggung jawab Jembawan iki. Mareka den mrayitna semuriris semuriris eka balik titiyani Gandayani Kakang Semar eneng apa teko kowe nyandhet lakuning Permadi? Mangke riyin Astana Gadamadana niku papan sing ora lumrah, papan sing gawat. Iya. Monggo kula ngerti sampeyan niku ajeng mlebu ning Astana Gadamadana jumbuh kalian sing mang dawuhke wau entuk sasmitaning dewa supaya nggayuh wahyu purba sejati, rak ngoten to? Iya. Mengkeh teng jero ning Astana Gadamadana menika wonten wujude sela gilang. Wujud sela gilang nggih. Niku papan pelengganing sinuwun Prabu Rama Wijaya duk nalika mejang kaliyan ingkang rayi Raden Barata nalika dipun dawuh supados gumanti keprabon wonten ing Ayodya. Iya. Sampeyan mangjajal lenggah wonten ing Sela Gilang niku. Nek sampeyan kuat lenggah teng Sela Gilang niku teges sampeyan sing kuat kedunungan wahyuning ratu.
mengkono kakang. Nggih, ning kula njaluk sampean mang sifat panglemunan. Tegese aja nganti iso disawang nganggo netra lumrah. Mangilangi wujud sampean, watak panglemunan. Mengkono. Pun sampean mang lenggah disiki Nalendra Ndarawati kalian Nalendra Mandura kalih Dewi Bratajaya mang disiki. Sampean mang lenggah teng watu niku ning kanthi panglemunan lho kula weling. Iya Kakang Semar Ngesta kidal. Kanjeng langit kelap-lapaton lirgin sanging risang nawe gandrung ing Koko Prabu nggih sakataing masaryan menika asranipun para pundhen sedaya ya aku ngerti Koko Prabu pirsa menapa aku kok tak ajak iki wujuding watu watu iki apa Kresna Koko Prabu, nggih. Sela Gilang menika papan pelengganipun sinuwun Prabu Rama Wijaya. Nalindra ingkang kawasa ngratoni Triloka duk nalika semantet. Sela menika kinarya mejang dhateng rayinipun Prabu Rama Wijaya ingkang namipun Raden Barata ingkang nalika semanten badhe dipun dawuhi supados gumanti keprabonipun nalika nilar praja manjing wana inggih menika negari Ngayodya. Terus monggo dawing jawata ingkang sampun kula tampi sinten ingkang kedugi sarta kiyat lenggah wonten ing Sela Gilang menika inggih menika ingkang badhe pikantuk wahyu cahyaning ret peranganing purba sejati inggih menika wahyu ratu lho sapa sing kuat lungguh watu kuwi bakal entuk wahyu ratu kasinggihan mekaten apa mun kangge diparengake jajal kula sumanggaken wel ajal yo jajale mangkah sang Baladewa nalika semanten arsa lenggah madaning Sela Gilang kilaranipun sang nata Prabu Rama Wijaya parandining sak mangke datan prayitna biling mriku sampun lenggah sang Permadi ya panengah Pandhawa dupi sang Baladewa arsa lenggah telenging Sela Gilang den jongkongake dening sang Permadi dawah kalenggak kagiat nata ing Mandura wau yo. Wah! Wah! Wah, edan. Wah. Wah. Oh, jagat Dewa Bathara weh la ora ana. Ing antase wujuding watu wae kok kekuatane ngedapi-dapi. Bareng pun Kakang arep lungguh ning watu Gilang mau kaya ana tangan ingkang duwa lawan pun Kakang wekasan pun Kakang tiba kalenggak Kresna wis aku trima mopo yen ngono pancen dudu ginaris panguwasaning dewa aku entuk wahyu ning ratu ora apa-apa ning tak jaluk peranganing pun Kakang apa dene Siadi apa dene loro ireng ing kedurungan wahyu ning ratu coba Siadi njajalo Koko Prabu nggih pangraos kula kok mboten sekeca. Lho tegese. Kula menawi mboten jajal ki mawon dos pundi? Lho aja dijajal sik. Dijajal sik. Nanging mboten sekeca. Lah,
Terus sampun kula mboten kemawon. Lho, Siadi mengko ora entuk wahyu ratu, mboten pikantuk wahyu ratu, mboten menapa-menapa. Mengke menawi kula wantun jajal, tentu kula dawah. Kok Siadi iso mesthekke? Sampun to, kula ngertos. Sebabe apa? Panjenengan mboten preso inggih mboten sanyuwun preso. Kula ngertos. Lah terus Sembodro, ono apa Kakang? Coba kowe lungguh selo gilang kae. Mbok menawa Siadi pinesthi entuk kanugrahan baboning Nalendra, ora entuk wahyu ning ratu, ning watone entuk baboning ratu wis padha wae Sembodro. Nyuwun pangestu ya Kakang. Ya. Sembodro kuat lungguh watu kilang. Wah, pancen ketrimane wong urip ki dhewe-dhewe Kresna. Pancen trimane wong urip ki dhewe-dhewe. Nadyan pun Kakang kuwi dadi Nalendra nanging uripku ora patek ketrima karo panguasaning dewa. Ning nyatane Sembodro, adikku wadon iso lungguh ning selo kilang. Wah, cetha yen to Sembodro bakal entuk wahyu baboning ratu. Inggih Kakang Prabu. Ning sing sabar to ora usah bengok-bengok wong gayo wahyu kok kaya tawa obat. Obat dengkul mlocot ya ora. Ratu kok padange tawa obat. Mboten sah bengok-bengok Sembodro. Apa Kakang? Piye rasane? Aku gumun ana ratu ana watu kok empuk. Lho. Piye piye kuwi? Ana watu empuk e piye? Nyatanipun ingin dipun raosaken Sembodro kados mekaten kok empuk watune. Empuk Kakang. Ora atos kaya watu-watu lumrahe. Malah iki kok kaya ana daya. Mbah aku ra weruh nggonku lungguh nang watu kok kaya kenceng banget. Kaya ana sing nyikep. Tur aku marahi kepenak nggonku mapan ning kene. Wah, lha dan pancen wong wadon ketrima tenan Sembodro iki, ketrima tenan Sembodro iki kok Prabu. Menika wonten pasarian kok bengak-bengok. Yo yo yo. Sampun to, Kendel. Sembodro ketrima ya wis ketrima. Pokoke kula lan panjenengan niku melu bungah. Sembodro iso ketrima uripe entuk baboning ratu. Sampun remen. Yo yo. Ora usah bengok-bengok. Yo. Nek mayite do tangi piye? Oh, cocok. Aku wedi aku wedi aku. Lah nggih sampun kok. Senengane kok bengok-bengok. Wong ning pasarian kok sak penake dhewe ora. Wis mapan Sembodro. Wis Kakang, wis kepenak nggonku mancing. Kanjeng langit kelap-lapatun lir kincanging risang mawe gandrung Koko Prabu. Wahyu sampun mandhap. Lho, wahyu wis mudhun sampun Koko Prabu. Lah terus petungane piye? Kula sampun ginaris pikantuk reksakaning rat. Reksakaning kati piye? Wahyu patih tegesipun turun kula benjang mboten dados Nalendra nanging turun ing Nata Ndarawati benjang. Ingkang nyambung sejarahipun patih wonten ing Nuswa Jawi. Lah terus kados ingkang sampun paduka ngendikaken Sembodro pikantuk baboning ratu wimbaning rat. Waduh syukur syukur Kresna syukur. Baboning ratu wahyu patih. Ah tegese tegese aku entuk wahyu ning ratu mboten Koko Prabu. Lho. Lah aku entuk apa? Koko Prabu pikantuk yuwana ning rat. Tegese wahyu wadat. Aku entuk wahyu wadat. Inggih kasinggihan mekaten. Panjenengan mboten kenging sesenggolan malih kalian wanita kejawi namung Kakang Mbok Irawati. Waduh.
Wah. Monggo aku wis ninggake loro. Tetep mboten kenging, namung Kakang Mbok Ayu Irawati. Lah terus aku tak takon, wahyune ngratu nendi? Wahyune ngratu nendi? Kok Prabu kalian kula nilar papan mriki sawetawis. Ngopo? Monggo to. Yo. Kunjang Kanjeng Langit kelap-kelapatun lir kincang ing risang mawe gandrung sejati Kang Pranyoto sang Dyayu loro ireng pinangku dening Sang Permadi anginipun mawi aji panglemunan mila dhateng mukalamun boten kasat mripat dangu sangsaning dangu kaprawasa ing nafsu wekasan mudhar Kang aji panglemunan saya dangu, saya dangu, saya ketawis gemermeng Sang Permadi angrurum Sang Dyahayu loro ireng jejimating tilam sari sawang purnomo cahyamu warnes kamandyan liringmu pandam kamarutan sumbu guanuju promo tetek mundur rangkuk Kakang Mbok, Kakang Mbok apa ora krasa yen to tak kangeni pirang-pirang dina iki dina samengko wis kelakon penjangkaku kelawan ketemu karo Kakang Mbok. Kakang neng demit Kakang aku wegah aku takon karo Kresna Gagi Wangsulana wahyu ning ratu tiba sapa si aden entuk wahyu patih para sembadra entuk baboning ratu aku entuk wahyu wadat tak trimo ora apa-apa ning aku tak takon Wangsulana ben aku nari berdidis wahyu ning ratu nendi apa wahyu ratu misah lawan wahyu patih misah karo baboning ratu Kakang ngen sepasarian neneng demit Kakang mati aku Kakang. Hei, sembodane ngopo? Kowe tak tinggal ning selo gilang loka tadi mlayu-mlayu. Kowe bengok-bengok, kok weden, kowe gila nang ngopo? Kakang, Kakang. Ora nyono jebul nggonku lungguh ning watu mau dipangku demit. Dipangku wujuding setan. Lho. Dipangku demit piye? Dipangku demit Kakang bareng Kakang sak karo ninggal Astana Gadamadana demite ngungrum karo aku Kakang aku wedi Kakang iblis lanet mbebeto adine bolo dewa kepan karepe cilik ngopo piye sok meneh iki mbok ora sok tumbak cucukan. Wong wedok iki nek tumbak cucukan arep ayu disengit wong akeh. Aku ora tumbak cucukan. Lah kowe ngopo ngandake yen ana demit? Wong ngono tenan kok rupane piye? Medeni ora? Demite bagus. Lah demit kok bagus iki demit apa coba? Pilus apa piye? Wo lah iki engko nek nganti dadian apa-apa eneng apa-apa lak salahke kowe lho lara ireng. Kowe ngerti to pambegane dulurmu tuwa Mandura. Nek ngamuk kaya ngono kae. Nek nganti demit engko diajar sedulure demit-demit ki engko do ora trima, kowe lho sing tanggung jawab. Aku diseneni menek. Aku tak bali wae. Senan-seneni ning dalan senan-seneni. Kok iki ngeyel wong wedok taren sik ora wak tumpendak kaya ngono. Wah, mati kowe, menungso ra dataran. Wah,
sih nuwun Mandura nek duka kok. Ora nyawang pasuryane sapa waton diajar dipolong gantang. Ene ngopo, Pak? Ndaramu Baladewa kae piye kae? Ndaramu Permadi diajar kaya ngono. Gong, eh. Ndara Baladewa ngajar Ndara Permadi. Sapa? Ndara Baladewa ngajar Ndara Permadi. Wela. Nanti galune neng kono. Kowe apa aku sing misah? Aku wae truk. Tanggone olahraga, tantange Baladewa parat dera. Tak dongak-dongake tabrak otrek. Sirahe wong tuwa nggo pancatan. Menungso. Bagong nek dikongkon ya demenake, ning mesti gawe sengsaraning sedulur soalé. Bebeto karo atine Baladewa. Kroto jaya lara ireng ki atiku. Lah kok dadi kowe bebeto, Pak? Lho, iki ning demet matane gedhe, matamu kowe. Lho iki. Lho iki. Lho, Bagong lho iki. Culke ora? Culke ora? Ora to culke? Ndaraku cilik lara, babak kilut. Iya. Anu babak kulite putung balunge ijole Prabu Baladewa. Culke ora? Ora tak culke aku mlayu ning Saptarga tak kandhake Ndara Brata Simping. Ae nesu ning kleru-kleru. Wektune selak entek ora ndang rampung-rampung. Brata Sena, Brata Sena. Remo kowe. Lho, aku ora wedi. Weh, truk, ya, jandan aja truk ya. Dandake tenan yo. Piye sik iso misah ora? Ora e. Aku mau amune arep misah. Wes, wes, ben. Ben, mari bebeto karo adikku lara ireng. Hukumane ya kaya ngene iki, Balat. Mergo saka nggonmu tumbak cucukan dadine kaya ngono kuwi. Ya iki demite demit kok kaya ngono. Ora di ngonoke. Ngerti wae aku ya ngono. Bagong. Koko Prabu, nggih. Dipun keluari. Menika Permadi. Lho, Permadi oh nggih. Inggih. Permadi tenan, inggih. Weh lah dalah. Wah. Samenika sampun pinanggih. Ketemu piye? Ingkang pikantuk wahyu ning ratu mboten sanes kejawi namung Permadi. Lho kok sik. Permadi kok entuk wahyu ratu iki Permadi iki iki mau ning Astana Gadamadana. Koko Prabu lenggah selo dipun jongkongaken menika ingkang jongkongaken sanes ingkang Mbah Reksa. Lah sapa? Lah inggih Permadi. Wong sing dikarepke lungguh ning selo menika mboten kok kula kalian panjenengan ning lara ireng. Wah, setan kula. Woi, Permadi ngono sing ngakon sapa? Permadi, wonten dawuh. Sing ngakon sapa? Ingkang dawuh Kakang Semar. Wah, Semar iki wong tuwa kok ya akali kok ya werna-werna to. Piye ra trimo karo bapakku opo piye? Ora, ora apa-apa, ora apa-apa. Ra trimo tak kandhake saiki. Mar Petrus sangkeme. Gene ro Semare wedi kok. Sapa-sapa diamuk, sapa-sapa diamuk. Piye karepe? Ha, blegegek blegegek jengkulmu mlocot. Bagonge aneh-aneh ora. Yo, yo Kresna yen pancen kaya mengkono. Aku ora apa-apa. Permadi ya turas Mandura, Permadi iki putrane Bibi Kunti Kalibrata, Koko Prabu Kasinggihan. Wah! Wah! Sumorot pasuryaning Yayi Widowati. Manjing putri Mandura coba dalok kirangan legane kanjiku. Ya! Wah! Wah!
Kyai Prabu. Sembadra ilang. Ana regemeng-regemeng ireng nyaut para Sembadra. Kresna Tututana, kowe ingkang bisa ngamban dari Gantara, adimu Sembadra Tututana. Nadyan kula saged ngamban dari Gantara, nanging kula mboten saged nututi dhateng ingkang nyidra Sembadra menika. Sebabe menika menawi mboten dipun ginaken ngamawi sayembara mboten saged. Sayembara piye? Kok ora pula aturi ngendika? Ya, ngendika piye? Aku matur piye? Sapa sing iso ngrebut Sembadra nek wadon tak dadekake sedulur, nek lanang tak rabekke? Apa kudu ngono? Sampun to? Pilih kelangan adi apa pilih muni ngono? Eh, Gendang. Yo, Petro, Nun. Bagong, Nun. Seksenono, Moh. Petro Seksenono. Nggih, nggih, nggih. Ya, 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 ya. Para dewa ngucapke sumpah. Sapa sing rebut-rebut adiku lara ireng bali marang papan kene. Nek wadon tak dadekake sedulur lanang tak daupke karo lara ireng. Wah, ngapusi we. Kula ngapusi napa? Wah, kowe iki pancen wong pinter kowe iki. Kowe pancen wong licik, kowe wong pinter kowe. Permadi klepat tanpa pamit. Ha nggih, mbok menawi namung kodratipun mekaten kedah lemah kok, Prabu. Maling aguna aku balekno. Aku balekno ora bakal tak balekke. Hm? Ora bakal tiba ning Padhasuri. Nanging kowe bakal tiba ning kasur babut. Kowe bakal winengku garwa Nalindra ing tawang gantungan. Ya kuwi Prabu Godhayatma. Aja kuwatir. Kowe mesti bakal tak jawab. Ya ampun. Alah-alah. Prabu Godhayatma. Piye? Serius. Serius apa? Tenan kowe arep ngrabi karo aku? Iya. Lahir batin. Lahir batin. Ora gelo. Ora. Aku jane ya gelem. Aku isine. Kowe gelem? Gelem. Nggo ngopo aku prawan sak suwene? Nek wis ana sing mengku garwa ya bagaimana lah, tak serahkan kesucianku kepadamu. Bali ana ing tawang gantungan. Heeh. Ning medunse. Lho, areng apa? Aku kepoyo. Ya medun. Medun, medun. Landing. Kowe aja noleh ya. Ora. Mergo aku isin. Yo. Aku arep wong ayu nek nguyung adek. Lho. Mergane ngopo? Mergane kempelku gegeden. Nanti aku nek ndodoki ra iso ngadek. Yo yo. Wis urung. Wis. Wis gek noleh. Sawangan pasuryanku Prabu Godhayatma. Yo, wah edan. Wah, Sembadra. Wah, hei, hei. Hei. Iki mau sing tak tolong Sembadra kok dadi menungsa kaya ngene piye? Aku padamu. Hei, Sora Sudi. Hei, Sora. Aku padamu. Hei, Sora, wegah kowe menungsa apa kowe? Sapa Rumiyon Satra ing Cibuk Cangkiran samrika mapan wonten ing Kendali Sodo miturut kabar Gusti kula sinuwun Prabu Rama Wijaya sampun tumimbal
lenggah wonten ing kasuwargan paduka Gusti kula ingkang sinuhun. Monggo kula sinambi lan pakaryan ngreksa dhateng Sang Hyang Wisnu kepareng boten kepareng kula suwita dhateng panjenengan. Anoman iki. Nami kula pun senggone nggih pun Anoman. Kowe tak tampa nggonmu suwita marang Nata ing Darawati. Nanging waton kowe iso nyingkirke sukmane dosa muka ya godha yitma. Kula aturi lenggah kula piyambak diwuji. Madangi jagatuk mungup-mungup sak pucak ing wukir marbak bangsu mirat keneng soroting surya megolan gunung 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 sejati sampun tumedhak ya malah samangke kula pikantuk abdi enggal nggih menika pun Mayangkara nggih pun Anoman ya pun Kakang Mayu Bagyu Srijumuru mugi-mugi dayaning wahyu sageta paring daya dhateng sinten kemawon saengga saged manjalma gesang ayem tentrem nirbaya nirwikara durga mendhak kala sirna mboten manggalan setunggal menapa lan paripurnaning cariyos menika Kakang Semar. Sumangga Kakang kula sumanggaken. Wah. Matur sembah nuwun. Kula ingkang dipun maringi kalodhangan supados munjuk atur. Sejatosipun wonten cariyos sedalu menika ngemu momot piwucal, piwucal luhur gumantung sedayanipun sami niti priksa dhateng lelampahan menika. Monggo. Salebeting caros dalu menika ingkang sae dipun pendhet ingkang awon dipun bocal ingkang tebih. Menawi menika dipun tindaken mugi-mugi menapa ing sampun panjenengan lampahi sarana bocal ingkang awon tindaken ingkang sae menika sakmangke saged cinaket daning panguwasaning dat kamurweng dat sura sudra jan kang rat suwah brasta tekaping ulah darmastuti rayung samya makarya rayung samya pinanggih. Kula menika wakilipun para kadang-kadang kula sedayanipun tebih saking Ayogyakarta menawi wonten lepat anggen kula ngaturaken pasugatan nyuwun samudra pangaksami mugi-mugi langgeng lestari anggenipun sami manjing dados pasderekan diten.
ijo. Malah saiki jantungane atimu ya mesti kawati trimo tapa ning gedhong gedah ana ing traju tresna. Ya monge maninggone tapa mesti kawati dijaga dening wadya bala ing traju tresna. Aduh. Lajeng kados pundi pulun? Menawi kula badhe kepanggih kalian diajeng Mustikawati, jer nyatanipun raos kapang menika sampun boten saged sinayudan. Sombo. Saka gedhening rasa panarima ulun marang jeneng kita, yen sombo kepengin sak pejagong lawan Mustikawati, ulun ingkang bakal sak biantu lawan wayahku Sombo Wisnu Brotonggir. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wis anggeni maya wis anggeni maya Wisnu Pratinto ing matur sembah sewun ulun ing tanpa kepindhan pukulun. Dene Paduka sampun badhe anglulusaken menapa panjangkanipun ingkang wayah pun kusuma kilat moko. Sombo, kula wonten paring adawuh. Yen to pancen adreng kang dadi rasamu kepengin ketemu kelawan ya kuwi Dewi Haknyanawati ya Dewi Mustikawati. Ayo ngger tak tuntun prapteng ning gedhong gedah. Papan nggone Dewi Haknyanawati nglakoni tapa Brataja nganti kesenggol dening Prabu Bomanara Kasura. Menika saestu pukulun. Iya tenan. Aduh matur sangetanmu ning tanpa pepindhan. Monggo pukulun kula dherekaken. Apa ora prayoga kowe nyuwun pamit kan wong atu amu luwe dhisik bab menika kepanggih wingking. Ingkang langkung prayogi nuruti dhateng raos kula langkung rumiyin anggen kula kawislah kepengin kepanggih kalian pun Kakang Mbok Haknyanawati. Monggo pukulun kula ing badhe dherekaken tindakipun liwang pikulun Bathari Dresanala. Ulun ngambah dirgantara tutna ayang-ayanganing ulun Bathari Dresanala. Ulun nggih ngestaken dhawuh Paduka liwang kula. Botor wayah Betara Jagat lah dalah. Ora nyono babar pisan ingkang tak ampet mataun-taun dina samengko bakal kasembadan. Lho, apa ya pancen Kanjeng Rama kuwi wis prisa? Wis ngerti marang legetane atine anake lanang. Lah ing atase ana wujuding kuda sembrani ngamuk wae. Kanjeng Paman garba rujuk lan dikeparengake supaya angendhak marang wujuding kuda sembrani. Nanging kan didhawuhi ya kuwi Raden Sombo. Lah iki eneng kene iki. Wong enggonku wis bisa mateni kuda sembrani, aku iso ketemu karo jejantung ing atiku. Haknyanawati. Mustikawati. Apa kowe ngrasake kaya sing wis tak rasake to Yayi? Wong ayu aku prapta ning Traju Tresna aja kaget, Mustikawati. Thank you.
Jayutama ngambararum ngambararum sang kusuma kaya wis lunas nggonku maringi kanugrahan kelawan sira kulub wis ndak prapto sarta wis ndak terake nganti kowe prapto ning gedhong gedah papan yo kuwi hak Nyonowati nggon ning lakoni tapa aja nganti kesenggol dening Prabu Setijo yo ana ing gedhong gedah iki hak Nyonowati mapan ning sak jroning gedhong gedah nanging aja pisan-pisan kowe wani narbuka utawa mbukak korine gedhong gedah iki yo nggir mergo bakal gedhe walate kula kusuma kilatmoko wis cukup semene nggonku ngeterke marang kowe ketemu lawan gegantilane atimu bejo cilaka bungah susah mengko sandangan dhewe nggonmu bakal napaki lelakonmu. Mongko nalika semono aku wis seneng banget mergo ora wurung aku bakal ketemu karo gegantilane atiku. Memani ing atiku jejantung ing rasaku ya kuwi Kakang Mbok Hak Nyonowati. Bakal dituduhake dening Iwang Pikulun Batari Dresana. Lah kok bareng tekan kene mung kon ngadep kaca iki aku kon ngilu kon dandan apa piye? Ora ana wujuding Kakang Mbok Hak Nyonowati, ora ana wujuding Kakang Mbok Mustikawati. Ning tetho dawuh Iwang Pikulun Dresanala yen to Kakang Mbok Mustikawati mapan ning jroning gedhong gedah iki. Mara coba aku tak nimbali karo Kakang Mbok Mustikawati. Kakang Mbok Yayi Hak Nyonowati Mustikawati apa pancen Kakang Mbok mapan ning jroning gedhong gedah iki? Kakang Mbok Mustikawati Kakang Mbok Hak Nyonowati apa ora kleru iki swaraning Raden Samba pengendikaning Raden Kusuma Kilatmoko apa sampeyan Raden Samba putra Indrawati? Wah lah modar aku tenang ning jero kono tenan Kakang Mbok. Kakang Mbok mesti kok mati. Kakang Mbok Hak Nyonowati Raden Samba aku ingkang mapan ana ing jroning gedhong gedhah ya pancen bener aku Mustikawati. Waduh mati aku lah krungu swarane wis kaya remuk. Wah wis dak kaya ambyar atiku. Iki lagi krungu swarane ya mergo saka rasa kangenku sing banget ngerujit ana ing ati krungu suarane wae kaya wis kaya sumrepet kaningalku. Kakang Mbok aku Samba. Kakang Mbok Raden Samba aku Hak Nyonowati Raden. Lah kepiye kok dadi iki ora kaling-kalingan kaca gedhang ngene iki piye? Pancen ingkang sekawit niatku bakal aja nganti digepok singgol dening sinuwun Prabu Setijo Bomonoro Kasuro. Tumuli aku etok-etok lakoni topo ing jroning gedhong gedhah nanging jebul sinuwun Setijo ora kurang kakal. Gedhong gedhah kene tumuli diwenehi japa mantra lan aji jaya kawijayan wekasan ora ana ingkang bisa mbuka wujuding gedhong gedhah. Turta dijaga dening saking para prajurit buta ing traju Tresna Raden sing mrayitna ngati-ati. Yen nganti iso ketemu karo prajurit Raju Trisno bakal geger ora karo karuan kahanane. Lah ning aku ketemu pengen pinanggih karo Kakang Mbak Nyonowati. Semono uga aku Raden rasa kangenku wis ora bakal bisa diselaki meneh. Sarta rasane kaya wis diremuk dijur-jur dening lumaku ning dina ingkang pendhak dina tansah gumana musik ana ing kaningalku citraning Raden Samba ingkang pranyata
ingkang banget ndak tresnani Raden. Waduh lah kepiye? Lah nek carane kaya ngene iki apa ya memper ing atase jagongan kok keletan tembok. Ing atase jagongan kok ora weruh siji lan sijine iki apa ya kepenak le jagongan. Monggo yen to aku kelakon kasembadan bisa ketemu biyo ya kaya ngopo tandangku mesti kowe ora bakal iso nandingi kridane Raden Samba. Yen pancen kaya ngono kersane upama iso sak pejagong mesti bakal tak selenggarake. Aku ora bakal duwe kekarepaning Raden Samba ya mung gendeng gedung gedah iki ra iso dibuka. Kok sik to? Apa ya mempring ngatasé gedung gedah kok ora iso dibuka? Ngendikaning Prabu Setijo gedung gedah iki iso jebol iso dibuka yen to sranane kudu dibuka nganggo pusaka loro cacahe. Pusaka apa? Pusaka apa? Ngendika Yai Agnyalawati marang gak aku ingkang bakal ngupaya. Pusaka loro cacahe siji senjata cakrangka loro. Wujuding pusaka nenggala. Yen pusaka loro kuwi digunakake mbuka wujuding gedhong gedhe iki bakal kasembadan. Raden Samba ketemu karo Agnyalawati. Lenggah sing sekeca. Nek mung perkara pusaka loro kuwi gampang. Kowe ora ngerti entos njaca cakra kuwi kagungane wong tuaku nenggala kagungane wong tuaku. Kanjeng Rama ora manengake senjata cakra. Srana nggonku mbuka gedhong gedhe iki wae mbuh dadine negara Ndrawati.
ingkang sasangka kumenyar. Sirik Awi kenong pastu silat meriwang jagat karono siran tondo kawisi caning bisono sono sinamong nanggulo pestemas estantun lambang budo jinantur tutur katilo tulot tulat melap teng baratio minur sitongo pomparan miskoro karono giotim yang jaman burwo terainggang dinomo tomo maramo panggeng panggung panggunggung sang Murwengoto sebab biar dumadining wayang Purwo berwakan ingkundoli narik runtuting boso dengeng gunung musuh roso yang inaraso yang karos mulat cari rohang roso mandi purweng diri roso rumongsong rumangsani lirjal mo ngilu koco jari bebus renakup caing cari tolo bejiwis gemelar jurning panggiliran yaiku sejatin hameriksani pagelaran ringgit Purwo Surya Candra Darmi Anggartika pinurba kodrating awasa sarira triangi dri bawana purwa tekeng duksina gilir gemanti temanda dipetanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan tangkar temangkar kaya sirambun kaya jawa pating kremya dadi padange kutu-kutu walang atoga buron wana miang buron toya dadi branan pawicalan padang trawangan nari sangbang rawi ingkang arsa merbawani jagat mungguing jagat witan dumungup-mungup mungguing hangren wukir abang merengangah lamun kaeksi yayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumunu sanggi wangarko katun semebalak kelan giring abangnya semujenar kapar bawah nari sanggi wang basonto dalam tubuh katun ijo royo-royo hamangku gunung ingkang biru moyo-moyo pucuing gunung kenemelan gendanu kasir yang merabhan cono lenggat lenggut nganti kaya gunung makutomigo tanpa tawis dangu selain kawlo dasi deniru arsangu paya buku ngarap tegal sawai hanglur seluruh tanam pedote sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring rojo kayane samanehan opi rembakan somor wangi sangi warga saya dangu saya inggil katon sunari jagad kus katon melok dening ingke bat papat lor kidul wetan kulon sunari jagad kang sam rebut biodo rebut tejo rebut kekuung parandini tatan ono ing kemadani kekuungin projo ing dorowati ya ing doroko ya ing jenggolo manik mobil kali satu tanah untuk kali saya butan jangkep tetigo Krono Negoro Ndorowati dumati saking pulau-pulau babanjaran Singasapan toyo benawi tinampi ombak samudra birang langut kang tanpa pagut
pegating paningal kapanto uruting Cakrawala wane-wane cakri ing wisik samene kineping jurang corong kinepung gua serum kinaryo susuing peksi lawet yang sarang burung wonerugi pasisir antar sasono jembar kebeganing pasir gemelaring garis pinggir tanam Tuhan rebuyung royo-royo karang getri ruwi-ruwiro ning klopo pratondo bumi subur pasiten mawur satengah tinandur tangkar tumangkar kawur yang dadi gunung-gunung kebanjengan ngangrangsang langit linggak-linggok lampeng itu yang ngemijil saking sendang-sendang wening tertane iline pinoro poro plainiti nami waduk benendung-bendung kinalio hangilir sawah miang patah galaning noro kismo wakil panglain tetanen bebasan tan ono bisa cengkang kang selo sadaya tinanduran tantu kang murakapi tandio badari sriya gelaring pasabinan yayah urukmi sari kang pinangku pertiwi Batu kali nunggu pelawit cengang rumbing gugodongan ni ambiat boy nganti kau yang manglung manglung ngawit pitani polo kependem polo kesimpar polo gumantung satu tanku jiwo cinawi tukulan kang mawek kesarasaning diri ingon ngono joko yo pitewin sang sang reboko lamun sanga gelaring pangonan lamun manci serap suryo samyo mule marang kandangi dewi dewi datan ono carane kandang nganggukin anjing palang lapet tepi saking tindak turut jono cuti Samyo sayek saka kati akarya luring nusa bangsa tuwi negari Ndorowati. Ana gengibanging gunung hanggung rineksa mrih lestari ron tumurun trah tumerah. Sadaya dadi regreganing lingkungan langkung-langkung lampu to tinaliti. Jalma samo sampet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsaya sinangsaya tebing wada winada. Anane amung samat sinamatan daya dinayan. Sami jiwujus mapan jati ning jiban ingin pilih jita mawujud manung galing cipto proso karso hamba bar karyo ingin binasa kini galing Ndorowati naliko semua lagi ngancik marang jaman kencono panjang punjung pasir pawukir loh jinawi gemah aripah karto toto turaharjo dasar negara gede obori padang jagat di dhuwur kukusi turto ardo kuncarane Turto kasus reng monco projo lah sinten to wau ingga sto wisaraning adil projing Ndorowati menang ngrucap no dosa namaning sang noto dosa raning sepuluh nomo mestani jejuluk sanolo prabu sri Bathara Kresna ya Padmanaba ya sosro sumeno ya hari murti ya sang wisnu dewa ya sang wisnu murti ya sang danardono ya sang kesawa Nari dulu pepaku ning jagad ingin nganggung jejekakan kau taman Risat juga lenggah mata ning dampar Orang montor-montor sifat ingu bodoro Yaya sang iwang Bathara Wisnu angin jawanta Binayang bayang sang ganing hapsoro hapsari saking kasewargan Ing jawian der melabar Sang ganing poronaiko samyo gantung pasisiran Jejel, riel, rapet-pepet pipit Prasasat atau pandengkul Barang dini katingal didem Datan kantun sangganing poro pini sepuh Agul-agulik negoring Ndorowati Ingin sampun kemarin jangkep Mungging arsaning Sri Noronoting Doroko Ingin sampun kemarin nyerpepeh Nyerpepeh pindo soto metarangan Suku janggu teken dodo Mabukoh susila stowo Menikoto warnani putra noto satring parang garudo Raden Sombo Raden Kusumo kilat moko Bagus citrane, receh pangandikane pengawak menjangan ketawang. Hanggu mastuti, dawing sang Sri Noronoto, milo datan muklamun tansah cina kedining lenggaing sang bumi noto. Raden Arya Sangga menggerakkan, gegedik tetanggulaning kewo projeng Ndorowati. Satring garbo ruji, Raden Arya Setyaki, ya singo mulang joyo, ya bimo kundring, ya tambak yudo, ya yuyudono. Ya sang mersni wiro satru sekti kalintang jayaning perang bebasan tinatah mendat jinro menter tinumbak bengkung sinuduk utuk bila tanding boboting yudo milo tatah mula muntan sajina kedining lenggaing Sri Noronoto Raden Haristiyaki mengkeraken sang nindyo mantri muka parsaning projo hadut dalem ing widoro kandang
Rekina Patih Udawa ya Sang Kresneng Kara. Wasis genya Mananata sagung para kawula. Mila dhateng mangkala tansah pinitados dening Sang Duminata ing Durawati. Ing wingking ngandhir blabar sanggaring para naga samyung gantung pasisiran. Rop tidem permanem tarana baneke walang alisik. Nadan gegodhongan tal ngobah samirana dodan wampah. Kapal somong suaraning pradongga menyang rangin miwah pangli ing waranggon abdi dalem negaring Duraka. Katingal asri seneng madyaning pasewakan negaring Durawati. Parandene sak mangke dereng wonten miyos sing pangandika saking nata ing Duraka Prabu Sri Bathara Kresna. Dadya tambuh-tambuh sangganing para nayaka. Bayana wigati apa dene Sang Sri Narada dereng keparang amadhara pangandikan. Dadak sakala ing mangke kawis ngarawipun Nata Agung ing Mandura Sang Nata Prabu Baladewa irwis nyomang minggah Datulaya kaya kapiyuk rerangkulan kelawan rayi sigra lenggah jajar lawan Sang Duminata anyar ngi swaraning bendimu nyomang ungkung kajeno beli Sang Nata ing Durawati arsa medhar pangandikan dadi aku mangmuli jeling pangandika Sang Nata ing Duraka ing dereng kababaring lisan. Sembah niring ulun kaporpo risang murbeng rat thank you.
Sri Tenon ning base wakan posono maneka warna Teng Udyana Miang panjerah Sarwa Rukma banyo kang so merat kenyaring tejo sisiring tadit om om wimbo kekanda mre mi Katiuping Maruta Maruta Mando mangambar kumas Nimang Sukmono Madi nulih kono sasmintaning sun jagat wasisaning Ubodoro Kakang Pati Udawa
Ayo ndadiake kaget sira Kakang Pati Udawa ingsun piji mangarsama Kakang Pati Udawa. Nun inggih diwaji. Sesembahan kula. Pangayoman kula wonten ing madya padha prapting delahan. Wonten sabdo paduka Gusti kula ingkang sinuhuning Ndorowati. Wonten ing Jawi sang kuwatos sing manah pindoron salomba pinanjering alun-alun kumitir acara maras. Nanging sarep wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan. Sinuwun wonten sabdo pangandika paduka ing abdi kepatihan cumadung dawuh. Kakang Pati Udawa ya. Kadiparan nanggone Kakang Pati Udawa ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting negara Ndorowati. Kakang Pati Udawa mara diake matur marang panjenengan ingsun samendhang aja ngantun ingkang karempit. Menawi paduka miji bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe anguji wani. Para kawula sami sayek saka kapti akar luhuring nusa bangsa tuwi negari Ndorowati medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anginipun sami gegladen olah kridhane ngaprang sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok kanca paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diweji. Kakang Pati Udawa dadiake bombong tiyas ingsun ora liwat pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan kaprayogakna anggone Kakang Pati Udawa ngadhep ing ngarsane ingsun. Sampun mboten kirang mrayogi diweji namung dalan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang abdi kepatihan kunjuk ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuling Ndorowati sinuhun Prabu Sri Bathara Kresna. Ingsun tampa tiba sepadha-padha Kakang Pati Udawa. Diweji sembahan kula. Nun mangke Kakang Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Kakang Prabu jimat sepundhen kula. Kakang Prabu ing Mandura. Ing raying Ndorowati ngaturaken pasegan pono krami kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Kakang Prabu. Kakang Prabu pengayoman kula ing Mandura, Kakang Prabu Baladewa. Ya jagat pangestu Ngkara Wayah, betul jagat Patih Indra Jala Dewaku. Iya, Yayi. Wis tak tampa asung pambagining Yayi Prabu Ndorowati akarya bombong penggaripun Kakang Mandura. Mung wae keparengipun Kakang ngaturake pudya pangastawanipun Kakang kunjuk ngersaning Yayi Prabu Indraraka. Yayi Prabu kadhangku ing Ndorowati. Kakang Prabu, kula pundi cundhaka panglingga murda. Amawahana kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah. Yayi Prabu Ndorowati kaya suara kurang prayoga praptanipun Kakang ing mrejing Ndoraka dina samangga iki. Nun amit pasang Kalimantabe wa nadyan ingkang putra ing Paranggaruda pun samba. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk wa. Ya, samba. Anak hanungan Andita bocah mursid. Isa mikul dhuwur mendhem jero kalawan wong tuwa jumong kandhek ning pangucap ning kababaru dadi pakarti. Sombo tak tumpa sira atur bekti kelawan wong atuamu ing Mandura. Pangestune wong atuamu ing Mandura Baladewa tampan ana. Kula pun dicundhaka panglingga murda. Amawakana kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah. Kanjeng wa Prabu. Sombo anak kula nang kaya sura kurang kepenak praptane wakmu ing Mandura ning Prajing Ndorowati. Nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kakang Prabu ing raing garba ruci pun Setyaki. Dimas garba ruci ngaturke bekti kelawan pun Kakang dak tampa. Ora liwat pangestune pun Kakang tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Mugi kasekecakno anggen jengan dika lenggah Kakang Prabu. Setyaki yo. Kaya sura kurang prayoga praptanipun Kakang ning Prajing Ndorowati diwaji. Nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ngarsanipun diwaji sembahan kula. Kakang Pati Udawa, nggih kasinggihan mekaten. Kakang Udawa, wonten timbalan. Yen piranganing para nayaka punggawa munggah ing Yayi Prabu Kresna atur bekti kelawan panjenengan ingsun, tak tampa kanthi lega-legawaning atiku. Nanging yen Kakang Udawa ngaturke sembah kelawan Baladewa sing gedhe pangapuramu, sembahing Kakang Udawa ora tak tampa. Lho. Lajeng dosa kalepatan kula mapan wonten ing pundi diwaji? Menawi kula nandhang dosa, pidana menapa ing badhe paduka paringaken kula mboten badhe selak. Tartemtu kula tampi kanthi lega-legawaning manahipun ing abdi kepatihan. Kakang Udawa, wonten timbalan. Aja katuk ati kajron menampa. Wong Ndorowati semene akeh padha prisa. Yen to ditonton babakan umur luweh sepuh Kakang Udawa tinimbane Baladewa.
Mula ora ana jamak lumrahe ngatasé ordo ngaturake bekti kelawan taruna. Dosa apa ingkang bakal ndak sandang? Walat apa ingkang bakal ndak lakoni? Mekaten sinuwun. Luwih-luwih yen to ngelingi Baladewa bisa mukti ngawibawa Nyokrawati mbau dendha. Iki rak saiki. Biyen nalika aku isih muda tu maruna mapan ana ing Widara Kandhang. Aku dikula wentah dening Bapa Sagopa lan Kakang Udawa melu kula wentah kelawan Kakrasana duk nalika semana. Mula ora jeneng ilang-ilangke. Upama aku wis dadi ratu kuwi merga saka kabecikaning Kakang Udawa lan Kakang Udawa nggone wis padha mbelani kelawan Baladewa kasan aku iso dadi Nalindra nempro jeng Mandura. Mula yen to aku nganti nampa sembahe Kakang Udawa dosa apa ingkang bakal tak sandang ning kosok baline. Aku ora bakal isin, aku ora bakal wirang. Yen to nadyan wis dadi Nalindra, nang aku ngaturake bekti lawan Kakang Udawa, tandha bekti ning taruna lawan Werda. Sembahku wae tampanana Kakang Pati Udawa. Nuwun sewu, menika saestu sinuwun. Yo, lahir batin. Waduh, matur nuwun sinuwun. Wah, bejo kemayangan awak kula. Ing atasipun kula menika namung derajatipun pati dipun sembah dening Nalindra. Welah, ewadine ning omah aku kuwi diwaneni bojo. Ning kene entuk sembahing Nalindra, matur sembah nuwun dawuh sami-sami. Dipun sekecaken anggenipun lenggah sinuwun. Yo, Kakang Udawa kaya ora kurang kepenak praptaku ana ing negara Ndrawati. Koko Prabu. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadono. Dene kula wantun amboyongi dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu lumantar nawala ingkang sampun kula aturaken. Dinten sakmangke Koko Prabu sampun kepareng tedhak wonten ing Projing Ndrawati. Kresna, kula wonten timbalan. Sumengko sawaningipun Kakang ing Mandura. Daya-daya prapting Projing Ndrawati nuruti nawala ingkang nalika semana. Yayi paringake kelawan pun Kakang lumantar gandhek sak kembaran. Bareng tak sulose isining tulis jroning nawala yen to dina samengko sira yayi nimbali kelawan sowaning pun Kakang ing Mandura. Gandheng sakipun Kakang wis sowan ning Projing Ndrawati, apa to kang dadi wigatine? Yen kepareng sarta diwenangake kapireng dening sanggyaning para nayaka Punggawa, gage wedharna ning jroning Datulaya. Nanging yen to wadi tumraping para kadang sentana, ayo yayi ndak derekake manjing jroning kedaton pepanggihan catur neta kelawan pun Kakang ing Mandura. Pun Kakang Nedya ngangrungake jangga nilingake karna mastuti sabda tama kadhangku ing Ndrawati, Yayi Prabu Kresna, Yayi Prabu Padmanaba. Hendra ingkang puspita rum kasiring samirana mrih Sekar Katung Kungas Gandanyo Maweh raras renaning driya Koko Prabu ingkang sepisan pindha ngentos iku mambanging Sila Kresna sileming baita gabus anggen kula ngentosi rawuhipun Koko Prabu awit nalika Koko Prabu dereng rawuh raos sing manah kula peteng dedhet lelimengan pindha bangun kasaputing lebu nanging sasampunipun Koko Prabu sampun minangkani menapa ingkang dados panyuwun kula biar padhang terawangan raos sing manah kula
kepindhanipun ngadidene lumampah Wanci Pangrung kepapak obor sewu. Krana saking pandugi kula inggih namung jengko Koko Prabu ingkang saged pinangka dados damar pepajar pepetenging manah kula. Ing mekaten saestu diagung pangaksamanipun bilih arawipun Koko Prabu sanget kula kondhangi wonten negari Ndorowati. Yayi, kula wonten timbalan. Nadane ingkang raka ing Mandura diagung pangaksamane Yayi Prabu dene semurandhat kalipun Kakang Minangkani kepareng Yayi Prabu. Nanging iki malah dadekake gumune ing pun Kakang marang Si Adi. Lan tuwuh tandha pitakon jroning batine ing pun Kakang ing Mandura. Apa to sababe? Krana kang wis-wis Yayi iku tukang madhangake kang nandhang pepeteng, lempengake barang sing bingkong mbabati marang Arungkut. Nanging kok iki beneh lawan padatan. Sajaya ana wigati mara gage mangambal-ambal aturipun Kakang iki eneng wigati apa Kresna? Koko Prabu, piye? Jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula. Panci mboten kados ing kelenggan menika. Ingkang rayi saestu nandhang pepeteng ingkang kados mekaten Duka Koko Prabu. Kalenggan menika negari Ndorowati kados nampi cobaning Jawata krana wonten wujudipun turangga Sembrani. Ingkang ngamuk adamel geger temah para kawula ingkang kapengkal turangga alit nandhang sakit agengipun dumugining sirna. Koko Prabu ingkang saged ndadosaken petenging manah kula pramila Koko Prabu kula rawaken menika supados paring sabda tama mrih pajaring lampahan menika jagat Dewa Bathara. Lah kok teko aneh-aneh temen lakone? Ora. Jaran Sembrani mau jane saka ngendi? Kok mung mingkal-mingkal wae? Nganti gawe raja pati. Kula nun nggih, kula dereng mangertos. Krana turangga menika wonten Ndorowati neneka tanpa sangkan. Yo, mestine Yayi Prabu banjur dawuh marang Nayaka upa utawa Wadya Bala Ndorowati supaya nyirnakake kuda mau. Inggih sampun. Kula sampun dawuh kan atmaja kula sombo supados nyirnakaken jaran menika kala wau. Lah, yen ngono putramu sombo wis sowan. Prayoga enggal didhawuhi sarta ditimbali kepiye munggo lakon ingkang dumadi ana ing sakjabaning rangkan goring Ndorowati. Kaluhuran sabda paduka sombo nalika pun Rama dawuh marang jeneng sira supaya nyirnakake jaran mau Purwa Madya Wasana piye nggir nuli matura. Nggih, Rama Prabu. Mun didhawuh paduka Kanjeng Rama Prabu, kula saha paman Setyaki sampun mapakaken turangga menika nalika semanten. Dawipun paman Setyaki bilih nampi sabdanipun paduka Kanjeng Rama Prabu bilih turangga menika kula ingkang kedah nyirnakaken. Ya, pancen mengkono. Kasinggihan. Nalika semanten tumuli turangga menika kula dawahi wujuding jemparing temah rebah sirna. Nanging elokipun jebul turangga menika namung salah kedados Kanjeng Rama. Sak sirnaning jaran badhar sejatining wujud. Rak ngono ta kuwi? Inggih kasinggihan mekaten. Widodari saka kayangan Bathari Dresanala. Lan ya merga sira sombo wis bisa dadi jalaran ruwat mala trimaning Bathari Dresanala, sombo banjur nyuwun pambiyantu supaya bisa dilarapake ana ing Taman Kaputren Traju Trisna sing pamriye sombo bisa sak pejagung kelawan Mbak Yumu Dewi Mustikawati. Ya ngono apa piye? Iye kasinggihan mekaten. Rama malah sampun mriksa. Ya, yektine pun Rama wis pirsa. Mulane pun Rama dawuh karawan jeneng sira sombo supaya nyirnake jaran mau supaya sira iso bisa rumagang karya kena kanggo tepa palupi. Yen to dadi anak ratu mun aja mung enak-enak kapienak. Aja dadi bocah ingkang ngugungan munggah umpaan. Nanging jebul tinemune wal saka gendongan mrucut saka kudangan. Sombo. Ingsun pitayakake dawuh marang jeneng sira. Nanging sira malah gawe bribik ing perkara. Sira malah wani ngewat marang Dewi Mustikawati. Sira ngerti yen iku Mbak Yumu ipe krana hak Nyonowati iku wis kawengku dening kadangmu tuwa ing Traju Trisna. Inggih. Nanging nuwun sewu Rama. Najan dipun selak ana nyatanipun kula kaliyan Kakang Mbok Mustikawati menika sampun sami-sami tresnanipun lan malah sejatosipun Kakang Mbok Haknyonowati sekedhik kemawon mboten nggadahi raos tresna kaliyan Kakang Bomo. Pramila kula lajeng wantun manjing taman sak pejagong kaliyan Kakang Mbok Mustikawati menika kala wau Rama Prabu. Sombo, kula wonten timbalan. Nadyan kepiye wae ku jenenge Nerak Pacak Nerajang Perbatang. Sira kula pus nerajang angger-angger, sira wis wani ngrusak pagerayu.
Sombo, apa mun romo nate mulang marang jeneng sira kang mangkono iku, kok dadi sira nerak pepacuh. Monggo pun Rama Wolawali wis paring dawuh marang sira Sombo, yen gedhe pangarep-arepe pun Rama marang sira, bebasan ana tembung taruna ngungkulana bapa, pengajaping pun Rama, sira ora mung pinter, nanging uga piguna. Ora mung piguna, nanging kudu pilah. Ora mung pilah, nanging ora pilih-pilih. Uga tak arep-arep sira kudu bisa ngedohi marang piyala. Uga sugih iga lan pertikel lire. Kudu bisa murakapi marang bebrayan, kulino nanjakake marang kepinterane supaya bisa sumrambah ing akeh. Banjur pilah, tegese sira iku putra ratu. Dene anak ratu kudu netepi tembung mapan nggawa empan. Inggih. Mergo ratu mono keblating tata susila. Sak banjure tembung ora pilih-pilih kuwi tegese sira iku atmajaning sun ingkang bakale nglintir ke Prabu Ningsun. Tegese diarep-arep dening nusa bangsamu lan kabeh kawulamu. Mula uripmu kudu tansah merdika. Lire mbok rengkuh kejaba saka kuwi. Kudu tansah ngedohi marang piyala. Piyala mau anak ratu mono kudu sumingkir saka sakabeh maksiat ingkang bakal njejembari Praja Ndarawati. Monggo yen ingsun sawang, kepinteramu kuwi durung sepiro Sombo. Apa dikira pun Rama ora pirsa marang kabeh lekasira? Rina wengi jeneng sira mung tansah rupian-rupian suka-suka parisuka nyuda marang kaprayitnaning batin banjur nggon piguna. Ngendi pigunamu aku tak takon? Babar pisan uripmu ora piguna kanggo bebrayan. Rina wengi sing mbok buru mung kesenenganing raga tanpa gelem ngasah diri. Jeneng sira mung tansah ngegungake dupeh anak ratu, dupeh pasuryanmu bagus. Banjur saben-saben kowe mung ngujo hardaning nepsu. Uripmu malah mbok iseni ora wanuh marang tembung tata krama, ora papan nggawa empan. Sombo, saru dinulu ing akeh yen putra ratu Ndarawati sing wis kondang kajana priya, ratu Satyaningrat, ratu jagat titising Bathara Wisnu, nanging jebul ngibarat gajah anak-anak tikus. Kose, Kresna. Iki cetane piye iki? Mau ngarep sing mbok rembug jaran ingkang gawe geger negara Ndarawati. Lah kok saiki malah ngrembug tekan kono-kono iki piye? Koko Prabu. Nggih. Pramila paduka kula rawuhaken menika supados paduka menika pirsa kawontenanipun babakan lekasipun Sombo menika kados pundi jatosipun. Lho, lah lekase Sombo piye? Sombo wonten sesambetan katresnan kalian pun hak Nyonowati. Piye? Sombo wonten sambetan katresnan kalian hak Nyonowati. Ngantos wantun ngewat laku bedang. Mongko hak Nyonowati menika sampun kawengku dening yoga kula pun setijo Bhoma Narakasura. Ateges Sombo menika sampun damel kucem Anyi Prati rah letuh dhateng pasuryanipun tiyang sepuh inggih ngrayi Ndarawati. Gusik, monggo dhisik Yai. Yen ngrembug babakan katresnan ujaring para kaki jari rasa tresna kuwi uruping jiwa ingkang luhur ora bisa disuwun lan uga ora bisa diduwa. Dadi upamane antaraning sombolan hak Nyonowati ana sambungan katresnan kuwi wis sak mesdine lan mesdine kelorone ya padha tresnane. Mun sewu, inggih, nanging hak Nyonowati menika sampun dados tetimbanganipun yoga kula pun Bhoma Narakasura ing traju tresna. Menika tekesipun Sombo nerak pepacuh benten menawi Mustikawati menika tasih legan. Yo. Nanging ya kudu ditelusur dhisik. Setijo nggone Brayang karo Mustikawati kuwi kira-kira piye? Mongko kabar sing tak tampa, setijo lan hak Nyonowati anggone mangun Brayang ora bisa atut runtut, ora rukun. Kuwi cetha yen hak Nyonowati ora tresna karo Setijo. Mongko wong omah-omah ki yen kekarone wis ora ana rasa tresna. Kuwi yen dibacut-bacutke, tundone ya ora becik kedadeane. Dadi upama Setijo karo bojone kuwi pisan, nek pancen kuwi dalan sing prayoga, ayo piye meneh? Kabeh mung digoleki apike. Lan ana kanan kaya ngene pun Kakang malah dadi kelingan marang pengedikaning Yayu Prabu nalika semono. Babakan menapa Kakang Prabu? Yen Setijo nggone bangun bebrayan kuwi sing kleru, kleru cacakane. Ya mergo Bhoma kuwi duwe aji Pancasona. Pancasona kuwi ora tepung karo bangsaning wanita. Mekaten. Ya. Manut dongengamu do nalika semono isih tak gumana musik ana ing penggalipun Kakang sepisan. Biyen ana pendhita buta peparap Begawan Maruta. Kuwi duwe bojo jenenge Endang Sumawi. Ora iso runtut, ora iso rukun selawase urip nganti Begawan Maruta mati ya ora iso nyenggol Dewi Sumawi. Sing ngongko loro, kethek ngembang langsep,
Resi Subali Pendhita Sunya Pringgo Kesipatan Aji Panca Sunya Rabi oleh Bathari Utara Kasih anake Bathara Indra Leo Mahoma ya rakur sing bisa ngrukunke malah adine ya kuwi si Sugriwa angka 3 Ratu Ngalengka Diraja Prabu Dasamuka ndelikke Dewi Sinta suwene 17 taun ya ora iso wanuh ora iso nyenggol ora iso atut mbok menawa angka 4 iki lupiya ingkang didhawahake dening para dewa lelakone si Bhoma kuwi nuwun sewu nanging wontenipun kahanan bibrah menika inggih awit wonten tiyang ingkang angka 3 karmu kahanan Bhoma bibrah menika kula kinten ugi wonten sambung rapatipun wonten tiyang angka 3 tiyang angka 3 pihak ketiga anu maksude ngono kuwi inggih kasinggihan sing cetha ora jelas ora pihak ketelu inggih kasinggihan mongko sedaya menika tasih kula warga saru dinulu yen to kula warga Ndarawati bibrah kados mekaten Gusti Kresna aku tak takon banyu iki menine nanti inggih mangandhap Koko Prabu Yai Kresna apa ora kelingan nalika arep dhawuh karo Yai Rukmini Setya Bhoma kuwi rak mbok rewangi laku bedang mlumpat pager mbabah tembok ya ora kelingan ora dadi wis sak lumrah yen to sombo ya ngono kuwi mergo turun sapa turun kowe ora turun liyane inggih nanging kula rak sami-sami legan denten kalian sombolan Hak Nyonowati wah kuwi jane perkara legan karo ora kuwi kesenengan kok inggih Koko Prabu padha wae to mrapaku lan meneh yai ana paugeran wilanganing katresnan wilanganing gebrayan gung sedulur karo wong liya abot sedulur sedulur karo wong tuwa abot wong tuwa wong tuwa karo bojo abot bojo bojo karo anak abot anak anak karo awak kuwi abot awak kuwi patokan dadi yen tumrap pun kakang saiki gumantung sombo kepiye wis mantep tenan apa durung sombo lunten maring adawa apa jeneng sira wis tresna kelawan mbakyumu Hak Nyonowati mergo yen nganti iki mengko upamane pun wa ing Mandura mbelani marang sombo nanging tresnamu jebul mung tok nggo dolanan ora ana paedhae aku mung dumbani wong sing seneng dolanan katresnan iya kula nuwun pangapunten wa kabedhela dada kula inggih namung dateng diajeng Hak Nyonowati katresnan kula wa Prabu malah dadosaken kawuningan bilih kelenggane menika Mustikawati nggih Hak Nyonowati dipun tarungku wonten salebeting gedhong gedhah sagedipun uwal menawi dipun tamani pusaka senjata cakra saha senjata negala ingkang mekaten Rama Prabu mawantu-wantu ingkang dados panyuwunipun ingkang putra pun Kusuma Kilatmaka paduka pun Samba keparenga kula badhe nyuwun ngampil kagungan dalem pusaka senjata cakra kangge angluwari kakang Mbok Mustikawati Rama Prabu kagiat risang kapirangu rinanggul kinembit kambit ong dosang reknaning bawana yosi tukang walang ati yosi tukang kutu kering yosi tukang ngana sing tias ing om om sombo kutung ing nalar landep dengkul ki yosi royu kudune sira tanggap marang kahanan iki mulane Hak Nyonowati nganti disingetake ana ing gedhong gedhah iku supaya jeneng sira aja nganti caket kelawan Mustikawati ya Hak Nyonowati nanging sira malah saya nekat dadi yen sira bakal nyuwun ngambil senjata cakra kepeksa pun Rama ora bakal maringake pun Rama ya ora bakal ndombani marang lekasmu mergo yen to lekasmu iki yen kedlarung sisip sembir kurang bejane malah mung bakal ngelandang carang saka pucuk sombo yai wonten dawuh ora Bu. Tak kira ya wis ora kurang-kurang gone pun Kakang melu ngudari perkara iki. Lan anane Samba bisa sambungan katresnan karo Hak Nyonowati iki mesthine ya ana sabab musababe lah. Yen Nyai Kresna malah mangku asta wisuh lumuh perkara iki tegese ora ndombani marang Samba. Banjur ana ngendi durunging tembung anak polah bapa prada. Koko Prabu.
wonten tembung anak pola bapa prada nanging ngaten menika ra inggih kedah ningali polaing anak langkung rumiyin. Yen polaing anak menika tumuju dhateng kautaman wajib dipun dombani. Nanging yen polaipun anak menika nalisir saking bener nerak pacak nerajang wewaler tiyang sepuh kok malah dombani ngrojongi menika kirang bejanipun tiyang sepuh malah saged tetel derajat lan pangkatipun. Dadi cetane Yai Prabu Ndarawati ora gelem sarta ora saged dombani marang sombo. Lan ora maringi ngambil pusakamu Senjata Cakra. Ngono nggih. Kula nuwun sewu kula mboten saged kok Prabu. Lah yen ngono sing bakal dombani sombo sapa? Kula nuwun mapunten. Wong salwangsul tinimbanganipun wonten tetembung kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Awulung sak mangke kula negaken dhateng sombo pisah kan Haknyonowati lan mboten bebutek banyu bening kawontenan Traju Trisna. Paripaksa kula nyuwun pangapunten. Kula mboten saged dombani sombo. Ya, yen kowe ora gelem dombani, sing dombani anakmu aku, Kresna. Ngantos kejut raos sing manah kula. Dene mekaten ya sing pangandika waduka Kanjeng Kakang Prabu. Monggo yen Kakang Prabu badhe mbelani sombo. Tegesipun Kakang Prabu malah namung badhe mimbui geni. Ngimbui geni menika saya badhe murup. Mboten ngudi dateng ngaten reman nanging malah namung badhe risak ajak-ajak dosa ngupaya kanca. Monggo Kakang Prabu nanging sepisan malih nadan paribasanipun sombo menika ngantos nangis. Lohipun medal rahipun kula mboten badhe maring ngampil Senjata Cakra dipun sekecakan dengan dipun sapa jagong kalian anak kula parang garuda Prabu. Poto mirah kingsun priyatin waspagung mijil tuwu dahat tanpa karya senggang rinemekan Gusti gelung rinu sak sekarnya nyun mampun nemu Kanjeng Rama to mulih malah duka. Sanjakipun ingkang putra pun sombo mboten kelam kasembadan badhe amboyong Senjata Cakrawa. Kula nyuwun senjata pitulung dhateng paduka Kanjeng Wah Prabu ing Mandura semados kasembadan panjangka kula. Monggo kula sampun kelang kejeng aprasetya mlawi mboten saged ngedalaken Kakang Mbah Nyonowati saking gedhong gedhah. Tumunten kula badhe pados margining pejake mawon sampun mboten gina kula gesang wonten ing Madyapada Wa Prabu Gosik sarek. Aja kesusu. Wong ngucap kuwi nek nganti dipirengke karo sing gawe jagat mengko ndamel ora prayoga. Aja sik ngucap sing ora prayoga, aja ngucap sing ala. Inggih, ngestaken dawuh. Aku ngerti. Wakmu ing Mandura ngerti kaya ngapa to abote wong nyangga tresna kuwi paring paribasan kaya dene nyangga bumi. Inggih. Sedyaki wonten timbalan. Si Adira wis tau tate nyenengi wong wadon to? Nggih, sampun. Rasane piye? Nggih, awrat saestu. Kakang Udawa wonten dawuh. Wis tau nyenengi wong wadon? Sampun wong salwangsul. Sok kelakon, sok ora, sok kelakon menika sampun nelampan gesang menika kados mekaten menika. Menawi pas remen sanget nggih mboten kados-kados pancen saben dina saben wengi menika ingkang gumana musik wonten netra menika namung ingkang dipun tresnani. Ning sakit menawi dipun tampik menika sakit. Mula kula lajeng mlebet wonten ing paguyuban sobat ambyar. Aku ora takon tekan semono. Wah inggih kula namung jelasaken sinuwun. Panjen mung tresna kuwi abot. Inggih, inggih. Mula wektu dina kuwi aja dikangelan. Kowe tak kandhani. Inggih. Yen bapakmu ora maringake Senjata Cakra ora apa-apa. Ora apa-apa. Ning kowe aja cilik ati. Aja cilik ati tumuli kuwi ora bakal kelakon. Nguculi Haknyonowati saka wujuding gedhong gedhah. Sombo. Yen kowe durung wano kowe tak kandhani yen durung ngerti kowe tak jluntrungke. Inggih. Sejatine ingkang ngastos Senjata Cakra pendak dina kuwi dudu sapa-sapa nanging ibumu dhewe ya kuwi Yayi Jembowati.
sejatine ibumu ingkang nyimpen wujuding senjata cakra. Mula yen kowe ngilih senjata cakra ora aja nyilih karo bapakmu, nangisa karo mbokmu Jembawati. Nyuwun pamit, Po. Prabu B, sareng kula petang-petang malah panjenengan menika badhe ngremuk kula warga Ndarawati. Lho ngremuk piye? Ngremuk piye? Kowe aja ngawu gawar ngawur, Lin. Matur marang Kadang Wing Mandura. Angger Samba dipun dombani, mongko nyatanipun menapa dipun tindakaken Angger Samba menika lepat badhe tresna kaliyan Nun Sewu. Menika kepernah Mbak Yunipun Ipe Setyaki wonten dawuh. Aku wis kulino wong weruh seneng karo Mbak Yune dhewe, seneng rumah cilik, seneng rombahne aku kulino. Mula aku tau omong karo kowe. Aku lagi wae matur, tresna kuwi ora iso dijaluk, tresna kuwi ora iso diduwa. Tresna ora iso dikarepake. Tresna kuwi uruping jiwa ingkang suci ingkang paringane Gusti, ingkang Maha Nasa. Menungsa mung kari nglakoni. Tur dasare pancen tak jarak. Mergo aku jane ora seneng karo ponakanku sing jeneng Setijo Bumonara Kasura iki aku ora seneng. Mula kowe tak kandhani. Inggih. Nggo kowe tok. Inggih. Karo Udawa. Inggih wong kula nggih krungu. Wong ngri kandha sapa-sapa jejeki kowe. Ih, mboten sinau mboten. Ya senajan kuwi atmajane Kyai Prabu Ndarawati nanging Setijo kuwi kedunungan watak angkara Budi Candala. Pendak-pendak Setijo kuwi gawe dredah, pendak-pendak Setijo gawe geger. Mula sejatine aku kuwi kedunungan rasa srek karo Ratu Traju Trisno. Lah iki eneng kene iki kanggo pawadan kuwi bakal males. Nggonku bakal males marang loro atiku karo Setijo. Wah, menika ingkang putra piyambak. Mesinipun paduka Kanjeng Koko Prabu sampun gadahi raos kados mekaten. Menawi panjenengan boten remen kaliyan Angger Setijo menika dipun emotaken saruna tutur pangandika ingkang sae, boten caranipun kados mekaten menika ora samulang karo wong gerang. Oh iya. Wosé kowe manut perkara iki. Ngestakaken dawuh. Yen panjenengan ngiku sombo dadi dak-dakaning pasulayan dadi bribrik-bribrik peperangan. Setyaki wonten dawuh kowe senopati Ndarawati, jaganan adeking negara Ndarawati. Lho iki ngestakaken dawuh. Mbok apa perkarane? Mbok apa sebabe? Aja nyawang sombo ning jejegno adekku caraning praja Ndarawati. Nek wong Traju Trisna wani gawe keker negara Ndarawati, kudu dadamu sing dadi ajange. Ngestakaken dawuh. Udawa ya ngono. Aduh. Kulo tumut-tumut sih, kudu melu-melu kowe mati. Oh iya, wis tak kendhau. Menawi tiyang Traju Trisna badhe damel risak negari Ndarawati, ajangipun alun-alun. Mengsaipun para senopati, mbok ora caturan. Oh iya, sampun. Nunggu tekani Samba, aku iki bakal ndombani karo anakku lanang, aja nganti gelo atine Samba. Yen to nganti gelo atine Samba terus golek dalaning pati sapa sing kelangan. Yai Prabu Ndarawati melu kelangan, aku melu kelangan. Kowe yo kelangan. Inggih, mongko kuwi digadang-gadang bakal nyambung sejarah Ratu Ndarawati. Lho nggih, metu Jawa saiki. Suwi, kula diraken lho Prabu. Yo.
pacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratinto oh wisanggeni maya Wisnu Pratinto oh matobat iki ora pangling kaya anakku Sombo yen ibu wis padake lah kok kaya larut cahyamu bindi tingalmu kawis to yen to andam marsasi ana wigati apa kula matmajaku bocah Bagus Sombo ibu kepareng matur nanging wonten lepatipun ingkang putra diagung pangaksamanipun Paduka Kanjeng Ibu iya ya nggih ora dadi ngopo Sernak Narasa Wigi ringo-ringo ya Sombo ibu persajan kemawon ingkang putra menika katemben mawon lumawat wonten ing Traju Trisna sowan kadang mutuwa anak Prabu Bama Narakasura inggih nanging kula jumujuk wonten ing Taman Kaputren katobat-tobat nemoni Mbak Yumi PH Nyonowati inggih kaluhuran nanging ibu mboten nginten yen to kakang mbok Ak Nyonowati kelenggan menika malah dipun tarungku wonten salebeting gedung gedah. Atobat-tobat. Tak kok dadi kaya mengkono. Apa pancen stijo lan Hak Nyonowati nggone brayan ora bisa atut runtut inggih. Perkawis menika nyemanggaken nanging kula sanget mesaken dhateng kakang Mbok Hak Nyonowati. Anggenipun kaningaya wonten salebeting gedung gedah. Lajeng tuwuh kekajengan kula krenteking manah kula pengin sanget badhe caos pambyantu dhateng kakang Mbok Hak Nyonowati. Batobat-obat dijungkir jenenge kekadangan kuwi tulung tinulung lan daya dinayan kuwi wis becik banget mula kang sangka kuwi wis rusak lumrahe nanging banjur apa sranane lan sira sowan ana ngarsaning ibu nggir ibu mila kula sowan wonten sanipun Kanjeng Ibu menika namung badhe nyuwun rek ning sagetipun kakang Mbok Nyonowati menika uwal saking gedung gedah menika kedah dipun sranani mawi senjata cakra mongko manut dawa ingkang kula tampi senjata cakra menika ingkang ngasta Kanjeng Ibu. Ingkang menika Ibu, mawantu-wantu panyuwun kula kepareng kula badhe nyuwun ngampil senjata cakra menika Kanjeng Ibu. Kagiyat risang kapirang urin angkul kinembet kembet. Dosa ngreknaning bawana. Oh. Sombo. Renang kuwi bakal tak nggo nulungi Mbak Yu mumpuni Ibu ya ora bakal kabotan ngampili. Nanging apa jeneng sira wis nyuwuni di panilai ramamu? Inggih, inggih. Anu Kanjeng Ibu, piye nggir? Yen ramamu wis maringi palilah, mesti bakal tak paringake kasinggihan mekaten. Bab menika kala wau kula wonten ing pasewaken sampun matur Kanjeng Rama tumuli Kanjeng Rama paring dawuh kalian kula. Supados kula nyuwun ngampil Kanjeng Ibu Jembawati. Patobat panjen to pancen kaya mengkono. Aja wedi kangelan tunggu neng kene sawetara tak cupuke senjata cakra gawanen jongger nggo nulungi Mbak Yumi Hak Nyonowati. Nuwun nggih, matur sembah nuwun tanpa pepindhan Kanjeng Ibu. Iya, Sombo, iya.
sinayeng manggelung mintonaken mintonaken dewi kramani rokang kumitraning asto kang kumitraning asto aneng asto Paduka, kula ngaturaken sembah mabekti kula kunjuk sinuwun. Ya, Jembawati ndak tampa liwat pangestu ning sun tampanana. Kula mendika jimat paripin dayanana ing kasantosan. Namung dadosaken gumun raos sing manah kula. Rawuh kok mboten sarengan kelawan ingkang putra pun Samba. Kersanipun menapa sinuwun? Lho kok sik. Kok dadi mengkono aturmu apa putramu Samba nembe sowan? Ana ing kene inggih kasinggihan terus wigatine cetha aturipun putra Paduka pun Samba nyuwun ngambil kagungan dalem senjata cakra nyuwun ngambil senjata cakra inggih lah terus nduk paringi ngambil inggih krana manut aturipun Samba Paduka sinuwun inggih sampun paringi dipalilah kusik to Jembawati kula wonten maring adahu mongko ingsun babar pisan ora paring palilah lan ora marengake yen senjata cakra disilih anakmu Samba Yayi Ratu pancen sengaja senjata cakra ingsun titipake marang jeneng sira Yayi kuwi yektine mung tak nggum nodi marang Yayi Ratu Jembawati nanging lah kok tinemune kowe malah gedhek antuk pidak jempol nebu sauyun ngethek seranggon karo anakmu Samba kula malah dereng dungkap keparingipun Maduka sinuwun menapa menika paring mangandikan kados makaten menika jlunturingipun kados pundi keparing mambabar ana ing sejati sinuwun ing caca muntap lir kinetap duka yayasinipe netra kocak ngunder andir kowe jane ngerti ning etok-etok ora ngerti kowe genah anakmu Samba pakartine sak ngisoring dramaan nganti bisa mbeset raine wong tuwa kaya ngono ngerti yo Jembawati yen anakmu Samba ana sesambungan katresnan karo Mbak Yunipe ya Sihak Nyonowati mongko nggone laku bedang ngewat marang bojone Stijo kuwi wis watara suwe nganti saiki Hak Nyonowati disingitake ana gedhong gedhah sranane bisa owal kudu disranani nganggo senjata cakra lan senjata negala laku nganti senjata cakra wene ngampil marang Samba mbok maringake marang Samba mbok silihake karo anakmu Kusuma Kilat Maka ora urung minggelandang carang saka pucuk kepara ora suwe meneh seksen ana ucape Kresna iki Jembawati disekseni keblat papat segara gunung isine rina wengi legetane ngatimu ingkang lethek kaya ngono mergo kowe ngerti pakartine anakmu ning kowe ora etok-etok ora ngerti mula undu-unduane seksenono anakmu Samba bakale mati ngenes Hak Nyonowati coba wong bagus pijar mowo nadyan kabedha-dodha kula kapendheta manah kula saestu kula mboten mangertos dhateng lekasipun Samba pramila kula lajeng maringaken senjata cakra menika krana inggih Samba matur yen sampun pikantuk idi palilah saking Maduka sinuwun lan Samba ugi matur yen namung badhe kangge mitulungi Hak Nyonowati lajeng kados pundi sinuwun mawantu-wantu ingkang dados panyuwun kula aturi mbudidaya murih
kamlujenganipun Samba Sinuwun. Jembawati, ngibarate sego wis dadi jenang. Merga lekase putramu Samba pancen ya nerak pepacoh rajang pewaler. Apa meneh iki malah ngewat karo bojone kakangne dhewe piye? Kowe sing dadi ibune njur lemu nulung mulang anakmu piye? Anak lanang saben-saben mung tok ujo kesenengan dadine ya ngene iki. Dadi bocah sing ngugungan munggah umpaan temagawe ku cemas maning wong tuwa. Dene mulo mamadhu kula lajeng lepataken dhateng ibunipun. Menapa inggih namung ibunipun ingkang tutur-tutur kedahipun ramanipun inggih paring piwucal. Nuwun sewu Samba menika nuwun sewu nggadahi pakarti kados mekaten menika kula nuwun sewu. Banyu menika miline wonten pundi? Wong nyatane bapakne wae ya mayuh. Nganti biyen jaman Kayuruk menyang Setya Bumo ya nganti direwangi 24 pager mbabah tembok. Darak malah ngunduh mono to kowe. Ning lelakone Kresna karo Samba kuwi beda. Bedanipun wonten pundi? Yen jaman aku Kayuruk menyang Setya Bumo kae isih padha legane, ora kawengku priya. Nanging anakmu Samba iki piye? Para coba pitungen. Nanging nadyan kados pundi Samba menika putra Maduka? Samba menika putra Maduka. Tobat. Sinuwun. Kula aturi budi daya sinuwun ngantos pundi menapa sampun Maduka ngendikaken menika mboten kababar dados kasunyatan Jembawati. Wah, yaning mangsa kala wis nekani titiwanci wis tumapak. Pancen kudu ngono lakone anakmu. Dikandhanana Joko wujud menungso, dewa mudun wae ora bakal bisa ngendhakake Samba. Pancen kudu ngono lakone anakmu Hakna Jembawati. Ya pancen bener ngendikane piye sepuh padha ngandhakake yen duwe karep ki aja mung karep tok nanging tekake nggon tekad mergo tekad kuwi pok ing karep. Nyatane Samba wis nekat nggonku tresna karo Kakang Mbok Haknyanawati. Nadyan dipalangono gunung aku bakal mlumpat dirantya mesti aku bakal medhot. Rawe-rawe rantas malang-malang dak putung. Senjata cakra wis ana tanganing Samba. Wah Prabu Mandura. Panjenengan sampun ngantos nilar dhateng pangandika sampun paduka aturaken dhateng ing putra pun Samba kula nyuwun ngampe senjata nenggala sageta dados rana pepinangge kan memani ing jejantung kula wa Prabu. Dewa Narpati tuwinares ana Kresna kalangkung tresnanira kalangkung tresnanira marang diabanun sinawi Samba kula ngentimbalane ngadhaw piye entuk gawe apa ora? Iya, pangestripun Kanjeng Prabu Mandura. Kula sampun pinanggih kan Kanjeng Ibu Jembawati. Ibumu maringi senjata cakra apa ora? Iya, pangestunipun senjata saka sakmenika sampun mampan wonten Kanjeng gelungipun ingkang putra pun Kusuma Kilatmaka pun Samba wa. Ala dalah. Ora sang guyu. Wong tuane guyu kok melu guyu. Amargi badhe kasembadan panjangka kula, manah kula remen wae. Lah iya wong sing jeneng arep ketemu karo memani ing ati kuwi mesti seneng. Kasinggihan mekaten. Banjur Wong Prabu sampun ngantos cidra. Lho,
ngapusi apa? Panjenengan badhe mari ngambil senjata Nenggala kinarya mecah gedhong gedhah. Supados kula saged pinanggih kalian jejantunge ngati kula pun Kakang Mbok Hanyarawati. Lho apa aku mau omong ngono piye? Nun sewu. Panjenengan menika piyai sepuh lho. Ora mencla-mencle sak penake dhewe. Kula menika sampun mantep ngantos kula menika ngapusi dhateng Kanjeng Ibu dosa menapa ing badhe kula sandhang ning perkara dosa ora tak pikir. Sing baku kasembatan panjenenganipun sombo. Kanjeng Ibu maring dawuh apa kowe nyuwun palilah wong atuhamu. Sampun Rama sampun maringaken. Monggo janjanipun Rama dereng paring palilah. Menika teges kula sampun dura dhateng Kanjeng Ibu. Dosane anak karo ibu menika mboten saged dipun ampunten ngantos dumugi jaman menapa kemawon. Kedah dipun ampunten menawi anak menika sampun mlebet wonten ing pasiksan neraka ya mani. Kula sampun ngiklasaken. Nek Kanjeng Prabu mencla-mencle nyuwun sewu saniki ora ana anak karo wong tuwanane ming sombo karo Prabu Baladewa. Ayo. Rupak wani jembar wani. We. Bocah iki mendem tenan. Lah kok dadi wong tuane malah ditantang. Panjenengan sampun paring dawuh. Mboten maringaken. Nuwun sewu, mari paksa kula paksa. Lho, wani tenan karo aku sing tawel dene wah, glandang nang kono. Senengane kok marahi tratapan lho. Kula menika meh melajar lho menika mau. Lah gene kowe iki kok ora duwe ati kok sosok wani nantang karo wong. Tak suarani glandang